sampean iku pertanyaane ya aneh. Dewa saka ngendi napa wonten dewa saka Jawa Nangun mboten wonten. Dewane mesti saking kayangan. Lah sampean iku nek takon dewa saking kayangan bisiki wonten talingan kula. Loro pangandikane alus anuju prana. Ngendikanipun dewa kados pundi cobi kula kepengin ngertos. Ora iki sajake Kresna iki ya seneng iki. Bebeda wong rada edan iki ya seneng. Ong ilahing. Menika ngendikanipun dewa? Inggih. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Ong ilahing Sekar Mayang. Lah menawi ngagem Sekar Mayang menika sanes dewa. Sinten? Gomblo. Penyanyi jaman rumiyin panjenengan nate. Kresna, wonten maring adawuh. Wis, aja tok tanduki. Iki tak larake njaba. Mangke riyen kok Prabu. Panjenengan menika ngganggu kamar dikanipun tiyang. Mboten kenging. Menika Nalendra betah kalian kula. Ong ilahi. Prabu Lukadanta. Prabu Darwin. Juga ronggone Ratapa. Ingsun dewa saka Surabaya. Ngaten menika. Suralaya. Wah nggih, medalipun Surabaya. Ngaten nggih. Ingsun dawuh kelawan jeneng kita, negara kita bisa waluyuk. Temah jati, jati temah mulya. Yen to negaramu tinunggan. Tinunggan apa tinunggang? Tinunggon menawi kedangon lajeng dipun tunggangi. Kresna tak larake metu. Sabar Kakang Prabu sabar. Arang-arang lho dayuh ngaten menika. Menika ngremenaken lho. Kowe iki ratu kok malah seneng dolanan wong edan. Iye kajengipun. Niwang Sukmana Mahadil wikono sasmintaning misun jagat wasisan Ngubadara Kakang Pati Udawa ayo ndadekake kagiat sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa nun inggih diweji sesembahan kula pangayom kelan kula wonten ing madya padha prapting delahan Wanter Sabdo, pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati. Miji dhateng wiswanipun ing abdipun Patih Udawa. Mugi antadosna ing kawuningan. Nalika ingkang abdi tasih wonten ing alun-alun, pangraos kula kumitir acara maras Pindoron Salomba pinanjer katempu ing Samirana. Nanging sanes wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji. Wanter Sabdo, pangandika paduka ingkang abdi kepatihan cumadung dawuh. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan anggonira Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Ndarawati Kakang Patih Udawa. Menawi paduka dangu bab tata rakiting praja satriya mboten badhe anggujiwani. Para kawula sami sayek saka kabdi akar luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Ndarawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhatangipun sami gegladen lakri dening abrang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ngabdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji semban kula Kakang Patih Udawa ndadekake bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan kang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggonira ngadhep ngarsane ingsun Kakang Patih Udawa sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak samuripun kemarang kula ngaturaken sembah sumengeping pangabektiipun ngabdi kunjuk sandhep padha paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndarawati Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Patih Udawa apa dene sira Dimas Haryo Setyaki
prayoga nunggal ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki. Kawula nuwun Gusti Prabu. Sampun mboten kirang blagangen kula ngabihan tulung ngersa paduka Kanjeng Gusti Prabu. Namung parangga ingkang rayi garpa ruci ngaturaken sembah sumengep ing pangabektinipun ing ngabdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Gusti Prabu jimat sembah kula. Gusti Prabu pangayoman kula. Iya ya, Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestu pun Kakang tampan ana kula bendinggo jimat paribih. Dayan ana ing kasantosan Gusti Prabu sembah kula. Prayoga nunggal ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Haryo Setyaki. Sampun mboten kirang blagangen kula ngabihan tulung ngersa paduka Kanjeng Gusti Prabu jimat sembah kula. Nun mangke Gusti Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Gusti Prabu jimat sembah kula. Gusti Prabu pangayoman kula ing Mandura, Gusti Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Gusti Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Gusti Prabu. Gusti Prabu pangayoman kula ing Mandura, Gusti Prabu Baladewa. Jagat wasesane ku Batara wayah turu jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yo Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawaningipun Kakang ing Mandura ana Rejing Darawati dina samengga iki. Asung pambagining Yayi Prabu wis ndak tampa akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pudi astutinipun Kakang wae tampan ana Kresna. Kula pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kaka Prabu Mandura, ya Yayi Prabu. Kaya sura kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Rejing Darawati. Dina samengko iki kadangipun Kakang Yayi Prabu Darawati. Kaka Prabu. Nadan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Tiyaki ndak tampa. Sira jadi aturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestu pun Kakang tampan ana. Lho pendhinggo jimat paribih. Dayan mlengkas santosan paring maestu paduka mawono kabagyan ing gesang kula Gusti Prabu kadangipun Kakang Garba Rusihya nun amit pasang kaliman tabib jinuwun nadya ing ngabdipun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji sembahan kula Kakang Udawa inggih kasinggihan mekaten Kakang Pati Udawa wonten timbalan jinuwun yen piranganing para nalindra nayaka munggahing punggawa munggahing marang Yayi Prabu Darawati atur bekti kelawan pun panjenenganing sun ndak tampa kanthi lega-legawaning ati nanging yen to Kakang Pati Udawa ngaturke bekti kelawan panjenenganing sun sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa Kakang Pati Udawa waduh sinuwun nyawa-nyawa jimat kula pepunden kula ing Mandura lajeng dosa kalepatan kula menapa dene paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa menapa kula nandhang kalepatan menawi kula nandhang lepat dosa menawi badhe kula sandhang nanging menawi kula saestu kalepatan tumraping negari Mandura kapatrapana pidana mawi tata cara Darawati menapa dene Mandura kula mboten badhe selak Kakang Patih Udawa wonten timbalan aja kadoati kajron penampa yektene sira Kakang Patih Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging Baladewa ngrumangsani yen to nalika aku urip ana ing Widara Kandhang ginulo kenthah dening Kakang Pati Udawa. Luwe-luwe Baladewa dadi ratu ning negara Mandura kuwi gedhe. Lelabuhane Kakang Pati Udawa tumrap Baladewa. Tur to yen ditonton babakan umur luwe tuwa Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ngora ora ana jamak lumring atase werda ngaturke sembah kelawan taruna. Dosa pengen bakal ndak sandhang yen to aku ani nampa sembah Kakang Pati Udawa. Nanging malah kosok balen. Sembahe Baladewa wae tampan ana Kakang Pati Udawa. Mriku saestu sinuwun. Iya, lahir batin. Waduh ladala. Waduh, gogrok sekrupku. Datusaken bumbung raos sing manahipun ing ngabdipun Pati Udawa. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kaya sura kurang prayoga praptaning Baladewa ning Gatra Rejing Darawati. Kakang Pati Udawa. Koko Prabu. Sasamunipun lenggah ing langkung prayogi sewu-sewu karepatanipun ing rayi tadah wadono
dene rawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu mboten kula papak mawi kreta kencana saha ing rayi mboten amiji sampean paduka Kanjeng Kakawu Prabu tandha sih tresna tuwin bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kakawu Prabu Mandura yai kula wonten timbalan ora usah perlu repot-repot si Adi mapak kelawan pun kakang nganggo kreta kencana apa dene tata upacara ning kaprajan si Adi amiji sampeyan pun kakang kinarya tandha bektine pun kandhang taruna tumraping kadang werda bab kaya ngono mau ora perlu sabab saka pitunganing pun kakang pendak-pendak pun kakang sowan ning Projeng Durawati Tan Prabeda pun kakang kuwi kondur marang Projeng Mandura semono gomong sekolah ingin wiskah tetap pake besok yang tono kula wongso munggahin Yayi Prabu Durawati nganti sanggani puro kadang Duraka bakal tedak ning Projeng Mandura icalen sarta icalno jigo kelawan Bekewo Durgama Sangga Runggi Mandura karang kono kaya dene Durawati matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kakawu Prabu ing mekaten ndadosaken bombong raos sing manah Yayi kadangku Durawati hiyo ingin salah jengipun kemarin kulo badini won dawu wonten wigatos menopo Kakawu Prabu dene paduka rawuh ingin mboten paring kecolo ingin sak derengipun menawi kemarin kau dari ngangkat tahtu mboten kababarno nanging menawi wadi itu meraping pura kadang sentono monggo Kakawu Prabu kulo kanthi manjing salah beting kedatun kulo derekaken pepanggian catur netro kelawan ingkang raying Durawati Kakawu Prabu Mandura Yayi Kresna wonten timbalan ingkang sepisan praplanipun kakang Projeng Durawati sayekti nuruti kelawan onenge galih ingkang tan bangkit pinambeng pelakar puswatara lama pun kakang ora ketemu kelawan sira yayi penggalin pun kakang ketukulan rasa kangen kelawan kula warga ing Durawati matur sembah nuwun tanpa pepindhan si Adhira ya manggya yuwana lan para putra sentana garwa uga tansah manggih yuwana kadhang Yayi Prabu Durawati berkah pangestu maduka Kanjeng Kakawu Prabu sedaya tansah pinaringaning kawidadan tuwin kawilujengan Kakawu Prabu syukur mangayu bagya sekti jumuruh dene ingkang dungkap angka loro sadurunge pun kakang ngandhake apa to wigatine dene pun kakang mrapta ning Projeng Durawati iki nanging ingkang wigati gawok penggalipun kakang ngungon dene nalika pun kakang mrapta ning tapel wates negoring Durawati oh aduh Kresna Kresna ora nyana babar pisan jebul Yayi Prabu gone minangka dadi songsong pengayomaning para kawula negoring Durawati iki pancen disengkuyung dening para kawula ketitik Udakara miturut petungane Yayi wis ana pirang warsa pun kakang ora sawaning Durawati. Nembe setunggal warsa kok wrah lagi setahun. Ewa dene kaundhaaning Projeng Durawati kaya wis tumpuk matikel-tikel. Nalika pun kakang prapta setahun kepungkur, kahanan Durawati ora kaya ngene. Nanging saiki kahanan Durawati lah kok beda kalawan setahun ing wis kepungkur. Saya becik saya apik. Kabeh dalan katon resik pinggire tinata wujuding tetanduran-tetanduran ingkang edi lan peni mongko mawa kembang-kembang iki nembung wekasan disawang katon asri lan kepenak kasinggihan Kakawu Prabu ing tak kandhake kuwi nalika pun kakang ngancik ana ing Kutagara sadurunge pun kakang ngancik ana ing Kutagara pun kakang manjing ana ing Karang Pradesan katon para kawula nggone sayu rukun tetunggalan manunggal cipta rasa lan karsane ketitik esuk maupun kakang nyawang para among tani padha mangkat ana ing sawah lan tegale padha sesendonan sesindenan urut runtut kang sarwa patut mongko padha mikul garu lan lukune Kresna negara ingkang tentrem negara ingkang ayem kuwi katondo yen to kawulane urip sinamartan daya dinayan ora kekurangan swiji apa sendon sindaning para kawula ingkang nandhakake penggaling para kawula mau katon tentrem lan ayem kuwi kadadi bukti
lamun Gurundurwati dina samengko nedheng ngancik Kuncoro. Tegese Negara Ndarawati nedheng ngancik jaman keemasan. Inggih Koko Prabu. Mergo emas kuwi pewujudan utawa tembung kesarwa becik. Inggih. Mekaten Koko Prabu. Kabeh mau ora luput saka panggulan ing Prabu Kresna. Wah, Kresna. Kanthi cara mengkono mau pun Kakang kok meri. Meri babar kawis menapa? Lho, meri panggulan wonten ing Kraja. Ing atasipun Kakang kuwi luwih wredha tinimbang Si Adi. Nanging gone Maranata marang para kawula dasih. Wegik pinter Kresna tinimbangane Baladewa. Mula pun Kakang Tuturana pun Kakang njaluk warai Yai Kresna. Aja nganti mandura kalah kadawan kelawan Ndarawati. Saorane kudu iri-iri bandinga piliya. Mandura apik Ndarawati ya becik. Ndarawati katon Kuncoro pun Kakang ya kepengin negaraku luwih Kuncoro tinimbang sing wis tak lakoni saiki. Koko Prabu kasinggihan mekaten namung langkung prayogi menawi sak mangke wonten wekdal ingkang mirunggan. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndarawati tumunten. Sak mangke kula badhe ngaturaken menapa ta ingkang dados gegaranipun dene negari Ndarawati kados mekaten kawontenanipun. Ya, kuwi lho prayoga ora becik lamun dirembug ana ing jroning pasewakan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lajeng ing salajengipun kepareng kula badhe cumadung dawuh. Menggah menawa kawi gatosipun dening Panduka kepareng rawuh wonten negari Ndarawati, Kresna wonten timbalan. Pelengganing pun Kakang kita tak gereti rada maju ya, Yai. Nggih. Kula semanggaaken supaya aja nganti duna tunggap kanipun Kakang nampa marang pangandikaning Yai Prabu Ndarawati. Koko Prabu Purbawasuwana nasta Panduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Wuh menapa wigatosipun dening Panduka marang rawuh wonten Mrejing Ndaraka. Duh, Kresna. Ing sakawipun Kakang wis matur kejaba nambani marang ana ing penggalipun Kakang lawan Sira Yai Prabu Ndarawati ing ngangka loro. Praptanipun Kakang ana ing negara Ndarawati iki bakal nyatakake marang pekabaran pawarta ing sumebar saindenging jagat. Nganti prapta talinganipun Kakang. Tumulipun Kakang budhal saka negara Mandura ingkang wigati bakal nyatakake pekabaran ing sedak tampa. Pekabaran menapa Koko Prabu Kresna? Apa pancen kepara nyata yen to kadang-kadang para Pandhawa dina samengko ninggal negara ing Amarta mapan wonten ing Saptawarga ing wigati bakal mbangun candi ya kuwi papan pesarane ing pesareane leluhuring para Pandhawa. Kresna, kabar mau apa pancen kepara nyata? Apa pancen mung kandhek ana ing pekabaran upama tenan? Apa ana krenteke penggaling Kyai Prabu bakal sumusul marang kadang-kadang para Pandhawa? Lan apa ana krenteke penggaling Kyai Prabu bakal sakbiyantu lawan botre poting para Pandhawa? Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang ora bakal keri. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Pun Kakang nderek tindake Kyai Kresna budhal semusul marang para kadang-kadang Pandhawa ingkang wigati biyantu marang sebut reporting kadang-kadang para Pandhawa Kresna. Koko Prabu. Apan kasinggihan mekaten udha kawis sampun wonten tigang candra klengganing go dinten sak mangke menika. Kadang-kadang kula para Pandhawa nilar negari Amarta mapan wonten ing kukira tawu papan pernahipun pesareanipun para luhur Pandhawa. Koko Prabu malah estunipun anggenipun ingkang ngrayi ngawontenaken pasewakan menika mboten saged kejawen namung anggen kula badhe tata-tata krana sampun nampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darmaji supados ingkang raka sumusul dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Lha dalah ya yen to panjenengan kaya mengkono pun Kakang nyuwun lilaning Si Adi nyuwunin parilaing sira kadang Yai Prabu Ndarawati pun Kakang tak nderek sumusul marang para Pandhawa. Sebab tumrapun Kakang nadyan Baladewa kuwi arang-arang sowan marang Mrejing Amarta lan Baladewa kuwi duwe kewajiban minangka dadi pangayomaning para kadang-kadang Sata Kurawa. Nanging Yai rak yo ngerti to legetaning penggalipun Kakang. Si Adi ngerti marang legetaning penggalipun Kakang. Yen to saktemene atiku luwih doyong marang para Pandhawa tinimbane kadang-kadang Kurawa. Koko Prabu, kula sampun mangertos. Dhateng penggalih Maduka Kanjeng Koko Prabu. Lah kanthi cara mengkono pun Kakang nderek marang tindake sira Yayi ning sadurunge pun Kakang budhal wigatine apa? Lah kok dadi para Pandhawa padha pengen bangun candi ana ing Saptawarga, papan petilasan sarta pesareaning para pundhen Pandhawa utawa leluhuring Pandhawa biyen.
Koko Prabu, ujaring para sepuh sami nyebataken tiang sepuh menika kula nuwun sewu badhe manjing kasuwargan menawi peputra sarta sampun kagungan wayah atmajanipun menika tansah mangertos dhateng tiang sepuh, ngertos dhateng tingkah laku ingkang sae, tata krami unggah-ungguh, tata susila langkung-langkung. Para Pandhawa mboten ngicalaken anggenipun sami ngraosi go mlaripun para Pandhawa menika krana pinutraken dening para pepundhen. Mila sampun satrepipun menawi para Pandhawa menika anyandhi sapta warga, menika kinarya sarana anyuwargaaken dhateng para leluhuripun para Pandhawa. Koko Prabu, gandheng leluhuripun para Pandhawa menika sampun mboten wonten srana ingkang prayogi nggih namung nyandhi papan pesaranipun leluhur Pandhawa saha nguncupaken asta nyuwun dhateng panimarmaning Gusti. Mugi paring pangapunten dhateng ingkang sampun sumari wonten ing sapta warga, Koko Prabu. Weh, ladal. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngoro. Pun kakang kuwi gumun karo para Pandhawa. Inggih, gumunipun bab perkawis menapa? Dewa tapi tungen. Pandhawa kira wis kokean gawean to. Pandhawa kuwi wis kokean gawean siji. Pandhawa kuwi dadi songsong payunganing para kawula sak negara Ngamarta. Angka loro, sapa sing bakal nyelaki yen to Pandhawa kuwi sejatine utusane ngadil ingkang bakal gawe tentrem jagat sawigung. Pandhawa kuwi utusaning dewa ingkang bakal mangrurah satru murka wong kang watak angkara budi candala ingkang bebasanipun bebasane dina iki tukule ana ing jagat persasat kanthi kaya tukuling suket. Inggih. Wondene ingkang duwe kewajiban ngisas angkara murka ya para Pandhawa ewadene. Lah kaya Prabu Darma Kusuma karo Kudara Janaka kembar isih kok bermikir nyandi marang pepundhene ana ing sapta warga. Wah, iki lho Kresna. Iki. Pandhawa iki wajib ditulat. Mongko sira Siadi Lamun Kakangku ya duwe luhur sing semar ning Astana Gadamadana. Ning Siadi Lamun Kakang kuwi ora nate niliki marang papan pesaraning para leluhur. Malah jarine Praguta alang pesareane Kanjeng Rama Basudewa wis ambrol mergo kena udan. Mongko anak-anak ratu kok ora dibenake iki piye? Koko Prabu, estunipun kula malah mboten mangertos. Menawi Koko Prabu paring dawuh ing mekaten tumunten kula badhe dandan-dandan wonten pesaren Astana Gadamadana. Lah, kuwi wajib dijadwalke, Yai. Aja nganti sak penakmu dhewe. Inggih. Perlu tok rantam. Perlu tok tulis. Yen perlu ditulis. Dina iki nek wis Pandhawa rampung padha nyandhi Saptawarga, tumuli Siadi Lampun Kakang duwe gawe nyandhi Astana Gadamadana. Lho, ngono kuwi apik. Mengko rak Pandhawa bakal sak biantu. Mengko Siadi ingkang bakal dandani marang papan sesaraning para leluhur Astana Gadamadana tegese nadyan para Pandhawa kuwi wis dandan-dandan marang candi Saptawarga pun Kakang lan Siadi ora keri uga melu sarta nulat marang apa yang dilakoni dening para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan mekaten ingkang salajengipun kemareng kula cumadung dawuh dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lah Kanjeng Kyai Kresna dina samengko sarta tata-tata toto-toto samapta ing gati sawijining diri pun Kakang mung kari ngenteni pengendikaning Siadi apa mbok keparengipun Kakang nderek marang Saptawarga. Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu kaliyan Setyaki kula kanthi. Lah kuwi luwih apik luwih becik. Matur sembah nuwun Koko Prabu dene kula sampun kalilanan nderek. Kakang Pati Udawa ora ndak keparengake nderek nanging tunggu praja. Ih, ngestraken dawuh sinuwun. Nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun abdipun Pati Udawa. Nadyan kados menapa kula mboten badhe selak namung sembah kula katur pepundhen kula para Pandhawa. Iya, mengko bakal ndaturake Kakang Pati Udawa. Lho nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya kala-kala ki aja kok mung Setyaki tok to Kresna. Kala-kala ki Udawa dijak mesake Kakang Pati Udawa ki pendhap-pendhape kon tunggu praja, pendhap-pendhape kon tunggu praja. Mbok yo ora ketang sepisan pindho dijak men seneng adine men weruh kahanan ngono men weruh kutha sing apik sing becik-becik mangke wekdalipun wonten piyambak Koko Prabu ingkang langkung wigatos kula lan Paduka Kanjeng Koko Prabu rumiyin ingkang bidal wonten ing ngukira tawu wonten ing Saptawarga niti priksa kadang Paduka para Pandhawa inggihipun mbangun candi Saptawarga Koko Prabu yo dereng ngantos ingin rayi lan Maduka Kanjeng Koko Prabu nilar praja ing Ndorowati menika wonten satunggiling nalindra sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan nitik busananipun menika nalindra
nanging kula nuwun sewu Udawa dananipun teka kados mekaten. Rikmanipun ngore modal madul tumumpang pamidangan kiwa tengen. Mongko nuwun sewu gumbalanipun kados mekaten Koko Prabu. Wah, jan. Ning arep dikaya ngopo iki Ratu Resna? Iki Nalindra Timbalana apa wigatine? Yen pancen wigatine iki kok becik, siadhe kudu nunggu Balaksana. Nang yen mung bakal mbebutek banyu bening Kananegara ing Ndrawati. Aja melu-melu, larake njaba Nalindra iki. Koko Prabu lenggah ing Merayogi. Yo. Malah kula waspadaken menawi dipun jejeraken kalian paduka kok radi mirip Koko Prabu. Namung nuwun sewu bringosipun Koko Prabu ngengkir kawon kandel ora macem-macem lho. Kaya sesembrono kowe. Ya apik-apik aku kok dijajari ratu kok ngene kok padake mirip iki kandhe piye? Setyaki, wonten dawuh. Apa rumahmu aku karo ratu iki padha ngono piye? Kok Yai Prabu Kresna ngandhake kaya mengkono? Menawi saking mingking jebles. Wila sajai kojo wis ngetek seranggo nebu sak uyun pidak jempol padha arep ngino karo Baladewa. Apa padha Udawa? Wah, nggih mboten. Menawi cara kula nggih tetep gagah sinuwun Mandura. Lah, Kresna iki lho Udawa iki lho. Iso ngandhake iki gagah aku iki senengane ratu kok. Madam-madake opo anggemmu aku kuwi selek-eleke menungsa lho iki. Koko Prabu lenggah. Yo. Kula tak ndangu Narendra menika. Yo sarmu. Kisana sampun kinten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanu panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Westmaster Arca manik sejati ning alam jagat kang tinuding Sinuwun menawi paduka dangu kalian jasad kula-kula menika Nalindra saking luka saya gedhe saya gedhe. Kula menika wingking saking negari Terbelo Suket. Terbelo Suket. Iyi, iyi. Isuk dimestani dateng kula, kula menika Prabu Sosro Darwin. Sosro Darwin. Iki. Kula menika Prabu Sosro Darwin. Nami sepuh kula Sosro, nami alit kula Darwin. Dipun dadosaken setunggal Prabu Sosro Darwin. Ugi Prabu Lokadenta. Prabu Lokadenta. Iki kasinggihan mboten. Ugi wonten ing mestani kula menika Nalindra jejuluk Prabu Krana Randra menika nggadahi dosa nama, dosa 10 nama wis mestani. Mila menawi kula menika mboten memper nek nami kula kathah Lokadenta nggih Denta Wisata. Denta Wisata. Iki kula menika tautate dados utusan wisata. Wonten ing pundi-pundi papan? Mekaten sinuwun. Sadèrèngipun kula dados Nalindra kula menika utusan wisata wonten pundi papan. Mila nami kula Prabu Denta Wisata. Inggih, inggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Inggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Ugi Prabu Mukuraharjo. Ora iku mung disambung-sambung kaya nek Udawa wonten dawuh kae lho tetembangan Nagasari ayo ri rina wengi ngono kae rumahku mung tiru kuwi jenenge mboten kula saestu menika paring tiyang sepuh kula inggih Kisanak Prabu kula nyebatipun monggo Sosro nggih saged Darwin nggih saged ngaten kula nyebatipun Prabu Lokadenta kemawon. Sae, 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 sae dadose.
Nggih, Prabu Lokadenta kasinggihan mekaten. Wigatosipun menapa? Lulun sewu. Menapa kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna? Mboten wonten kalih kula ingkang namipun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, dalanaina. Iki guyu kok mung cekak men. Terus mecucu-mecucu. Panjenengan Prabu Kresna? Inggih, mila mekaten. Wah, lada. Nah, ingatan boten klentu anggen kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna. Amargi kula menika nggadahi wigatos. Wonten wigatos kula menika boten baen-baen. Inggih. Wigatosipun menapa? Kacarios. Sawetawis kula badhe cariyos sinuwun. Negari kula terbelo suket menika ketaman Welaing Jawata. Ketaman Pegebluk. Ketaman Pegebluk kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing sami kapraloyo. Sonten sakit enjing pecah, enjing sakit sonten gesang, sonten sakit enjing pecah. Inggih. Tetanduran boten saged tukul saengga negari kula menika kekirangan sandang bugo. Pekasan gesangipun para kawula sami poyang payingan nungsang buyang numbuk bentus sami luru papan pendelikan krana negari kula ingkang taman Welaing Jawata menika kula wau. Sawijinipun dinten kula lampah topo. Kula topo wonten ing Gua Cerme. Topo ku. Iye. Mriku wonten selo ingkang naminipun Selo Pamiyoro. Gopo Prabu. Wis ben nengke wae engko nek aku jeleh tak larake metu engko. Ya Ratu Edan kok sowan ning Ndarawati. Wontene mriku kula tapa lenggah sedheku mari kelu mirengake Bu Guru. Kula sedhakep salutu juga nutupi Babandawa Sanga ngeningaken cipta mboten nyawang napa sing perlu kula sawang. Kula merem. Kula mboten mambu napa-napa sing mboten perlu kula ambu. Ngoten. Kula nglampahi poso. Nalika semanten dungkap tapa tigang dinten kula menika entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling wonten ing Karna. Dewa saking pundi duka kula mboten ngerti. Dewa niku mesti saking kayangan. Sampeyan niku pertanyaane ya aneh. Dewa saka endi napa wonten dewa saka Jayinangun mboten wonten. Dewa niku mesti saking kayangan. Lah sampeyan niku nek takon dewa saking kayangan bisiki wonten talingan kula. Luruh pangandikane alus anuju prana. Ngendikanipun dewa kados pundi cobi kula kepengin ngertos. Ora iki sajake Kresna iki ya seneng iki. Mbebeda wong rada edan iki ya seneng. Ong ilahi. Menika ngendikanipun dewa? Inggih. Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Ong ilahi Sekar Mayang. Lah menawi ngagem Sekar Mayang menika sanes dewa. Sinten? Gomblo. Penyanyi jaman rumiyin menjenengan nate ya. Kresna, wonten mari ngadhawuh. Wis, aja tok tanduki. Iki tak larake njaba. Mangke riyin kok Prabu. Panjenengan menika ngganggu kamardikanipun tiyang. Mboten kenging. Menika nalindra betah kaliyan kula. Ong, ilahi. Prabu Lokadenta, Prabu Darwin. Juga ronggonira tapa. Ingsun dewa saka Surabaya. Ngaten menika. Suralaya. Wah, nggih, medalipun Surabaya. Ngaten nggih.
ingsun dawuh kelawan jeneng kita, negara kita bisa waluyo. Temah jati, jati temah mulyo. Yen to negaramu tinunggan. Tinunggan apa tinunggang? Tinunggan menawi ketangon lajeng dipun tunggangi. Kresna tak larake metu. Sabar Koko Prabu, sabar. Arang-arang lho dayuh ngaten menika. Menika ngremenaken lho. Kowe iki ratu malah seneng dolanan wong edan. Iye kajengipun. Tinunggan, tinunggan. Inggih menika ing sinebat Sekar Wijaya Kesuma. Sekar kuwi kagungane Sinuwun Prabu Kresna. Wis ngono wae Darwin. Ulun kundur makayangan. Wonten niku. Terus enten angin gedhe. Dewane wis munggah teng kayangan kula jugar anggone tapa. Tumuli kundur wonten negari panjenengan. Mampir warung riyen. Wong tapa niku ngelih. Sasampunipun tuwa tumuli kula wangsul lajeng kula tanglet-tanglet abdi saking negari Tarblo Suket. Negari Ndorowati menika mapan wonten ing Nuswa Jawi. Tumuli kula nuwun pangapunten lajeng nyabrang anggegana wonten ing tanah Jawi. Ngambah Dirgantara. Nggih, ngambah Dirgantara tumbas tiket. Nggih. Dumugi tanah Jawi tumuli kula madosi wonten pundi negaripun negari Ndorowati. Pun kajengipun sampun sampun gagas. Negari Ndorowati. Sanalipun paduka panggih panjenengan paduka Sinuwun Prabu Kresna, mila wonten sakalaring penggalisan mangsa paduka Sinuwun Prabu Kresna. Mugi keparenga ngampil wujuding pustaka jaman napa niku. Oh, kleru kowe, syukur kowe. Kleru tiyang menungsa menika kedunungan ino, lali salah, apes lan mati ingkang terakhir melek. Koko Prabu. Keparenga paduka badhe kula larak. Sik setyaki kusik nang kene iki. Iki sajake kresnane ya seneng kok iki. Ingin menikah nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma. Sekar se menikah tekesipun. Ora usah diarteke, ora usah diarteke. Oh iya, iya. Mergi kula menika pinter sangat ngarteke, ngartosaken. Yo ini ora usah diarteke. Iya, matur sembah nuwun. Menawi wonten panila badhe kula artosaken. Ora usah diarteke. Iya, iya, iya. Koko Prabu mboten kenging duka. Ngadepi tiyang kados mekaten menika kudu sabar. Nek sabar atine malah seneng. Oh, dadi negara panjenengan menika kedadipun tenggani Sekar Wijaya Kesuma. Iya, iya. Sekar Wijaya Kesuma menika sampun mboten gadahan kula. Lho, panjenengan sampun goro. Panjenengan sampun goro. Sak jagat pramudita rak wale. Sak jagat rak pramudita. Kula menika remen menawi kula wale. Mergi nek ora diwalik sengara entuk. Wah, edan tenan. Jaya kok werna-werna. Sak jagat pramudita rak menika sampun sami pirsa pilih Sekar Wijaya Kesuma menika kagunganipun Sinuwun Prabu Ndorowati. Mila menawi panjenengan badhe selak, menawi panjenengan badhe kumbi, panjenengan badhe paring pangandikan menika sanes kagungan panjenengan menika sedaya tiyang menika mboten pitados. Sak menika sampun kula aturaken kadang kula sepuh. Lho. Tegesipun Sekar Wijaya Kesuma sampun mboten kagungan kula, ning ingkang beto kadang kula sepuh. Kadang panjenengan sepuh? Inggih. Wah, repot menika. Kadang panjenengan sepuh menika yuswanipun pinten kok ngagem tembung sepuh menika kok sepuh banget. Wis tuyuk-tuyuk ndur nakoni wong tuyuk-tuyuk niku paling boten wis celat budek beser wah. Ngrekoso menika. Panjenengan sampun ngina kadang kula sepuh sak menika lenggah wonten pengkeran panjenengan. Ingkang suwantenipun sroan ya. Inggih. Naminipun sinten? Prabu Baladewa. Widyan. Prabu Baladewa. Inggih, kula nate mireng Prabu Baladewa niku nalindro galak. Mari mboten dipun rante. Kok Prabu sabar lho, wis ben ora apa-apa. Kok anggape aku ki kirik opo? Kok jur anggape anggere galak kok dirante? Pun panggenan kula menika menawi galak dipun brangus. Kaya dipun rante. Menika rak sono. Ha nggih. Lah iki dipun ngendhiaken kadang kula sepuh. Wah, nyuwun pangapunten. Kula menika gampang maklap pikiran kula menika sok ilang. Nggih. Lain nek ngaten kula tak nembung kan Prabu Mandura, Prabu Baladewa. Lah monggo mulai badhe nembung kan kadang kula sepuh kula semanggaken. Kok Prabu? Nggih. Sekar Wijaya Kesuma lak wonten asta panjenengan to? Lah karepe menika wonten ingkang nyuwun ngampil. Kembang apa to? Kok Prabu? Rak kula wingi sampun kula caosaken panjenengan to. Lho kusi to, kembang apa? Wah niki mboten kompake teng mriki niki. Sing siji gawe sane po sing siji ora tanggap niku jenenge panggunge rusak nek sane ngaten iki. Niku kon mboten masuk kalian
napa sing dikersake Sinem Prabu Darawati? Kudune Sinem Prabu Darawati nu paring pangandikan Kakang Prabu wonten ing kersakan Sekar Wijayakusuma. Sinuwun Mandra terus tanggap sapa wonge? Ngoten lah kok niki kok lek dek kapan? Lek apa? Niki tegere mboten kangsen saderenge. Benjang malih nek ajeng pentas niku nek pas maem nika kangsenan. Ora sak penake dhewe Kakang Prabu. Dinten setu kula wingi nek kula masrahaken Sekar to. Oh iya, iya wis tak tabur ning ngersane. Sareane Kanjeng Rama, sanes menika Sekar Wijayakusuma. Kembang Wijayakusuma, inggih. Nek wis tak sampula caosaken Kakang Prabu to. Lho, apa iya kok? Lho, tak singgahke ngendi ya? Mengko gek aku lali, wae iku mengko pusaka lho. Lah, menika wonten ing badhe ngampil. Sapa? Prabu Darwin menika. Inggih, Prabu Lokadenta menika. Arga ngapa? Badhe iki narya tumbal wadal negaring terbelo suket. Kakang Prabu kedah pareng wangsulan. Weh lah dah, wangsulane Kresna. Jenengmu mau sapa? Kula Prabu Lokadenta. Prabu Lokadenta. Ih. Panjenengan lek nomor pripatmu yen pancen kudu tepung karo aku Prabu Baladewa. Oh lah edian Prabu Baladewa. Wah, wah Prabu Baladewa. Nuwun sewu awakipun kok warninipun jambon kados mekaten. Iki bule. Oh, sami kebo, kebo cengelmu kuwi. Iki menungsa dudu kebo. Kakang Prabu sabar lho. Ya wis ben. Kuwi senengane nggo dolanan wong edan. Aku ki ora tau betah nek dolanan menungsa suarane kaya ngene. Aku tak takon karo kowe, kowe gage wangsulan. Kowe mau nyilih pus Sekar Wijayakusuma. Iya. Iya. Aku apa? Negari kula ketaman pegebluk. Saged waliyo nirmala Temah Jati jatuh pamulya menawi matur nyuwun pangapunten kula meniku nembe watuk. Watu kok kelayapan tekan kono-kono. Amargi kula menika dipun sambati dening kawula sak negari ing terbelo suket mila kula nadyan watu kedasowan wonten negari Ndorowati. Kula wangsuli negari kula kedah mboten ketang namung sekedhap dipun tenggani Sekar Wijayakusuma. Terus kula nyuwun ngambil sinu. Aku tak takon karo kowe. Aku tepung karo kowe lagi bisa niki. Negaramu wae aku ora ngerti papan perai menyang ngendi. Nek warnile wujuding pusaka Sekar Wijayakusuma, nek aku menehake marang kowe. Terus tok go bali nek negaramu terus lek goleki piye? Coba nek upama kowe ngapusi karo Baladewa, kembang ora tok balekke, padha karo aku kelangan kembang Wijayakusuma, ngerti? Mulai saiki ngene, ayo aku jaken ning negaramu sik. Aku tak ngerti dalane. Nek sak ngerti dalane aku bali nene kowe melu mrene tak sili kembang. Aku ora bakal lobol. Waduh dangu menika. Dangu negari kula menika tebi. Negari kula menika tebi sanget. Menawi dipun netang melampah menika kudu kawis 6 candra nembe tekan. 6 sasi inggih. Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kowe gelem ayo tak jak ning negaramu sik. Mengko nek tekan negaramu aku ngerti dalane Sekar Wijayakusuma tak paring ngambil karo kowe dadi nek upama kowe ora balekke mengko kowe tak jupuke kembangku nang negaramu lak jenenge adil to kuwi jenenge apik to kuwi nggih nanging kedangun selak telas kawula kula sami pecah ketaman pegebluk perkara mati kuwi urusanmu sing baku aku ngerti omahmu dhisik waduh repot iki nanging atus lajeng kula kedang atus pundi seranane mung ngono kuwi. Kowe entuk gelem apa ora? Ayo tak jak ning negaramu sik. Nek sak ngerti negaramu engko Sekar Wijayakusuma tak paringke kowe. Dadi nek umpama kowe ora balekke aku nusul ning negaramu, engko aku njupuk kembang kuwi. Ngono kuwi. Dangu menika suwe luweh iku dudu perkaraku. Ning sing wigati aku percaya karo kowe. Kowe tak paring ngambil kembang. Nek kowe ora gelem bali sik karo aku ning negaramu, taunono windanono ora bakal tak paring ngambil karo kowe. Lho, nah ingaten. Mrawi kula mbotenipun paring ngambil ateges kula wangsul wonten negari kula mboten beto Sekar Wijayakusuma. Kula badhe dipun cacat dening para kawula. Ngopo kok malang krik ngopo? Hm? Kok malang krik ngopo? Eh, nyuwun maaf namung gatel bokong kulus. Tak kula arwani karo Baladewa mboten. Namung samangke saenipun dipun paringaken sak menika. Nek saiki kowe njaluk ora tak paringake. Menawi panjenengan mboten maringake paribakso kula ngrudha paribakso. Piye? Paribakso kula ngrudha paribakso. Kowe arep ngrudha paribakso karo Baladewa, iya. Kowe arep mengsu karo Baladewa. Wis tak gedhek sampun ngertos. Aku Narendra ing ora ana sing mani karo Ratu Mandra Prabu Baladewa.
negaraku ora tau ketekan mungsuh. Aku ratu sing galak dhewe sak donya. Sapa sing marai karo Baladewa? Siji mesti loro, gedhe mesti tekaning pati. Bar pengen mudhar. Bar pengen mudhar. Ora plentas-plentus kaya wangsulan. Karep pengen mudhar. Nek karep mudhar, ayo meksa Baladewa supaya maringake kembang ujo kesemu. Nek aku kepengin penak uripmu Baliya, rasa melu-melu perkara iki Bali. Menawi kula wangsul, kula badhe dipun surai dening para kawula. Terus kalah cacak menang cacak nadyan kedah pecah wonten negari Ndrawati kula kedang rebat Sekar Wijaya Kusuma. Tekese kula badhe rebat sarana peksa bagus. Bagus tekese kowe ratu sing wani, ratu sing kendel. Ratu sing ora jiring getih wedi mati. Yen panjenengan nantang karo Baladewa ayo. Neng ngendi papane wong netre katidayan. Kowe iso ngalahke Baladewa boyongen Sekar Wijaya Kusuma. Kula atur medal Jawi. Kula tenggo wonten ing Jawi. Anteni Prabu Baladewa aja nyepelekke Prabu Darwin ya luka dento sinuwun Ndrawati kula nyuwun pamit. Ora jane si adik iki ana ratu wis kaya ngene wujutane mongko nuwun sewu pikirane ora ajek tembunge mencamencil kok rumangsaku ya seneng banget malen kok Prabu tumrap kula malah Nalindra menika saged dados panglipur manah kula kula mboten badhe srengen dhateng Nalindra menika kala wau malah sak mangke ra dilega karo sing manah kula krana kula aben utawi rembagan kalian Nalindra menika kala wau nadyan boten gathuk nanging wonten manah kula ndadosaken bombong tuwin remen. Wah kuwi senengane kaya ngono. Hah, aku dhewe ora kuat ngampah karo ratu sing sowan. Yen ratu sing sowan kuwi ratu apik-apik, ratu becik ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, ngerti basane wong sowan Nalindra. Seneng-seneng wae aku ngruwokke. Nek ngruwokke wong kaya ngene iki rasane kaya mangkel. Apa ora ana menungsa liyane sing sowan negara Ndrawati kok dadi ana menungsa sing kaya ngene sing wani sowan negara Ndrawati. Wong nyatanipun wontenipun menika wong jengdreng dayuh kok milih-milih menika ra iya mboten saged to. Dayuh menika manut sing teka ora kok kudu milih-milih. Dayuh menika werni-werni kok ora. Lha iya. Mandura ya kaya ngono kuwi. Ketekan dayuh wah ngasko jam 7 esok nganti tekan jam 1 awan rembukan ngalor ngidul entek-entekane ora dadi kuwi ya kerepne ya ana sing lagi teko sedilo wae wis langsung disarujuki malah terus ninggal apa-apa inggih Kakang Prabu panjen kabeh iki ya dewe-dewe inggih ngestaken dawuh menawi ditelok mengkaten Kakang Prabu monggo tata-tata tumli budal wonten negari ing utawi yang Sabto Argo yo sarangan kaleng kang rayi Setyaki wonten timbalan utawa wonten dalu budhal nang kampung dose ingsun kondur ngedaton kulonon parmat lepasilan Setyaki wonten timbalan gawenen tentrem negara ing Ndrawati undurna Prabu Loka Denta ya Prabu Sastra Darwin iki ngestaken dawuh aja kaya bocah cilik Dimas nggarep boruci kalon nonton istana dan yo cakat dewa Bathara yo cakat pangestu ngoro wah adikku di yayi mustaka weni ana dawuh apa kakang bumi luka miji lawan suwane adimu mustaka weni moro gage sumenia sawetara nggone si adi suwan langsanipun kakang pun kakang bakal dangu marang suwaning Loka Denta ingkang dak utus nalika semono suwana ning Prajing Ndrawati megatinipun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Ih Loka Denta wonten dawuh menapa sinuwun mula kake matura samendhang aja nganti ning ngarepet piye kabul kawusanane nggonira ingsun utus suwana ning Prajing Ndrawati. Ih
nunamit pasang kaliman nabi tinebine ing lodune dumawang tawang tuwang linebat ning tulamanu sinuwun kabeh sauna kula nderek dosa menapa ing badhe kula sandhang menapa sampun banduka dawuhaken sampun ing abdi tindakaken sowan wonten negari Ndorowati namung emanipun ingkang abdipun luka denta gagal wigar anginipun ambuyong sekar wijaya kesumo malah sak mangke gandeng sampun boten wonten margi malih anggen kula sampun boten kasembatan nyuwun ngambil wujuding sekar wijaya kesumo diweji sak mangke jonggo kula laturaken jagat dewa patul jagat pangestu kula semaguh kang tanpa bukti kakean gunem ingkang tanpa guna ih sewu-sewu kalepatan diagung pangaksama isih gedhe parimaramaning ingsun tumrap sira yai Lukadanta mbok menawa panjen siadi ingkang ora kewagang boyong sekar wijaya kusuma sarta ora kewagang nalika kridaning para satriya senopati negara Ndorowati ya mung tak jaluk prayogakno nggonmu ngadhem ngarsanipun gagang matur sembah nuwun dening ing abdi tasih kaparingan gesang diwaji sembahan kula. Nuwun sewu Kakang. Malah tuwa tandha pitakon jroning atiku dene apa ta sababe? Kakang Prabu Bumiluka kepengin mboyong wujuding pusaka Ndorowati ngewinasten Sekar Wijaya Kesuma. Mustaka weni. Ana dawuhmu apa Kakang? Sekar Wijaya Kesuma kuwi pancen pusaka kadewatan. Wonten ingkang diwenangake mundi wujuding sekar tanana lek kejaba mung nalindra ing Ndorowati ing parnyata titis sanggiwang Bathara Wisnu wonten kekuatan ing kembang mau sapa ingkang mundi kembang bakal kena lara nanging luputing pati tegese ora bakal bisa dipateni nganggo gegaman apa wae jalaran nalindra mau mundi sekar Wijaya Kesuma ingkang duwe daya kekuatan ya kuwi dadi panguripaning wong sak jagat ingkang mati nanging durung winansi sarta durung dikersakake dening panguwasaning dat kamurweng dat ngono Kakang ya nanging sebab apa dene Kakang Prabu Adreng kepengin mbaya wujud ing Sekar Wijaya Kesuma mustaka weni ya mung durung wae siadi tak jarwani sayekti pancen pun Kakang duwe pangarep-arep sarta duwe gegayuhan ngelingi nalika semono pun Kakang kuwi nampa ature togok nampa ature mbilung ing nalika semono tak kanthi supaya nglipur marang penggaliku nanging malah jebul ngombro-ombro dongengi togok lawan Prabu Bumiluka yen to sejatine aku kuwi atmajaning sanata Prabu Niwata Kawaca saka Koma Kurup ing nalika semono bineda dening widodari kayiwangan ya kuwi Bathari Suprabo iya Kakang nanging wong ato aku ya Sang Prabu Niwata Kawaca teka wis seda tegese manjing ana ing alam pamansat manjing ana ing tepet suci menega nalika semana dipateni sarta disedani dening Brahmana Ngendrakila kang aran Begawan Ciptaning ya Ciptawening ya Mintaraga Ciptawening Mintaraga kuwi sanyata tanulih kejaba mung nalik satriya ing Madukara kang aran Raden Janaka lan Janaka kuwi peranganing para Pandhawa mula ora jenak ngripun Kakang lenggah dampar keprabuning negara Ngiwa Mimantaka ora tentrem ora ayem nggonku lenggah dampar tinggalane wong tuaku dene wong tuaku seda mongko sing nyedani sing urip ana ing alam padhang ora lega rasane atiku yen to ora ngudi tuwa males lara wirang lawan sedane Kanjeng Rama nanging apa to kekuataning Bumiluka ing ngatasi wong tuaku wae ingkang sekti kalintang kadunungan aji gineng kabupu ing rono Madyalaga apa meneh amung wujuding pun Kakang mula pun Kakang kepingin boyong Sekar Wijaya Kesuma mau kinarya daya tumbul kekuatan nggonku bakal
mungsa para Pandhawa ingkang saknyata ku ingkang dadi srana patine wong adoh aku. Supaya pun kakang ora bakal iso tekaning pati mula pun kakang utusan Lukadanta supaya mboyong Sekar Wijaya Kesuma nanging kasunyatane gagar wigar tenantu karya. Mongko sura pangangkaing pun kakang yen to dina iki Lukadanta iso ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Dina iki uga pun kakang bakal jangkah negara Ngamarta. Wanutya yutama ngambararum ngambararum Sangkusumo ngambararum Sangkusumo kembrang-kembrang yen ngandika yen ngandika ing ong batobatobat Kakang Prabu bareng aku karo kendikane Kakang Prabu kaya mengro mau mulai tukul niatku ko tan Prabu itu kalawan kegayawan yang Kakang Prabu bumi loko monggo Kakang Prabu di daerah kita nih wong atu aku tegese Kakang Prabu kui putra ning Prabu di woto kawoco lan aku ko putra ning Prabu di woto kawoco yento pancen kaya mengono Kakang Prabu aku yang bakal mudi tuh ya males mudi tuh pati ning para Pandhawa gosek ojo kesusu mesti kowe iki Pandhawa kuwi angel dijongko patine aja to kok nganti dijongko patine nadyan digawe cintrakane wae ora sadengah wong bisa nglakoni sebab Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang banget iki lho ya kuwi nastan pustaka Jamus Miang yang jimat lima soto yen arep gawe pati ning para Pandhawa teges kudu iso nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Yen Pandhawa kuncaten pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal lapes jurite ora duwe kekuatan apa-apa mustaka weni. Yen pancen mengkono kuwi lan ana aku nyuwun pamit aku tak nyidra pustaka Jamus Lima Sada gosek to adiku di adiku. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Ngamarta kuwi akeh prajurit sing padha tumbuk kemit padha dijaga marang negara Ngamarta yen to kare nyidra pustaka Jamus Lima Sada apa ya klakon kowe bisa nyidra pusaka sisip sembire kurang-kurang bejane malah aku kelangan adiku wadon atobat aja ngempuke watu ngantuske banyu kakang kiri lu sijal motan kena kiniro Kakang Prabu lenggah sekeca wae aku nyuwun pamit yen ngati aku ora iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada tugel janggane pustaka weni saling kubur tuh lo ayah tuh lo jagan jagan di bawah batu lu kodun lo untuk timbalan jinun ura pangling karo pambegani adikku wadun hatian wong wadun nangin duwi kaprawiran tanam Prabu Doko yodini wong brio iya mula ura usan dadawet di kangelan prabatan lakoni adikku diri ngistakan jauh yen nganti ana apa-apa matur marang panjenengan ingsun nuni ngestaken dawuh sinuwun para padhal panjenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik aku ora kepengin adikku nganti babak kulite beset sandangane runtang ranting mergo dipulo Sradriwa Mendo nuni nyuwun pamit padhal panjenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik luka dendo
Taga. Unten dawuh. Milung. Dawuh juragan putri. Kowe tak kandhani yoga, aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe ngerti negara Ngamarta? Lho. Ajeng nopo? Sampeyan takon negara Ngamarta barang niku ajeng nopo? Taga, kowe tau crita apa karo Kakang Prabu Bumiluka? Kowe ngandhaki yen to wong tuaku dipateni dening Raden Janaka ya apa ora? Nggih. Niki kula mergo crita ngonten niku jalaran sinuwun Prabu Bumiluka nyuwun keterangan babakan wong tuane. Lah kula nggih matur napa anane. Raden Janaka iki wujude kaya ngapa, Kok? Bagus. Bagusnya kaya ngapa? Mboten sampeyan kok takon Raden Janaka iki ajeng napa? Arep tak mateni, Kok. Nun, arep tak mateni. Piye, Lung? Kok ketahi kok mustahil. Mustahil piye? Mateni Raden Janaka, mong Raden Janaka kuwi baguse kaya ngono, sing jeneng wong wedok ketemu Raden Janaka kuwi mesti terus ngeteh-eteh kae lho, Kok. Ayo. Ah saking baguse kok. Heeh. Wong wedok ngendi sing ora kepincut karo Raden Janaka? Ha kok Gusti ku putri Dewi Mustaka meneh arep mateni Raden Janaka. Sampeyan mangke mboten saged mejahi Raden Janaka, ning malah iso sampeyan niku kepilut Raden Janaka terus dadi garwane Raden Janaka. Bilung, tanggep aku wong wedok apa? Aku tanggep wong wedok apa? Aku ora gampang kepencut karo wong. Mboten gampang kepencut karo wong niku mergo sampeyan le nyawang wong lanang niku ning negara Ngimoi Mantakaca. Nek pun tekan negara Ngamarta sampeyan bakal kepencut karo Raden Janaka. Aja kok sampeyan widodari kayangan niku kabeh tilase Janaka. Kabeh do kepencut kabeh karo Janaka niku widodari. Aja kok menungso lumrah. Lho. Imane menungso ale widodari menika kuat widodari kuwi mawon imane rubuh. Merga weruh imine Janaka. Lah nggih, lah iya. Ha kok sampean. Ora sacrita werna-werna, saiki aku takon karo kowe ngerti negara Ngamarta? Ngertos. Tuduhno ajeng nawa. Siji aku arep nyidra pusaka Jamus Kimasada, Kok. Lha ajeng ki napa? Kok Prabu paling dawuh. Pandhawa ki ora bisa dipateni. Merga Pandhawa ana pusaka ya kuwi pusaka Jamus Kimasada. Yen arep mateni para Pandhawa kudu nyolong pusaka Jamus Kimasada. Oh, lajeng. Aku arep tekan negara Ngamarta, pusaka arep tak colong. Yen pusaka wis tak colong, Pandhawa tak pateni gampang. Gone mateni para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nek sampeyan teng negara Ngamarta niki suwung. Lho, suwung mergane kabar sing kula tampa Pandhawa niku teng Saptawarga mbangun candine para leluhur sing mapan enten Saptawarga. Sampeyan ora bakal ketemu wong Pandhawa. Nek sampean ketemu Nayaka prajurit Pandhawa nengke malah kecekel sampean dibuntul boke pakunjaran. Lah terus aku tuh piye, Kok? Ngeten mawon. Supaya sampean ora kadenangan dening sapa-sapa. Sampean aja wujud wanita kaya ngoten. Aku wujud apa? Sampeyan manut kali kula, kula sing muja sampeyan. Aku tak muja wujud apa, Kok? Kula muja wujudipun satra Pringgondani nami Raden Gatotkaca. Mengke sampeyan mlebu metu wengkon negara Ngamarta mboten lajeng wonten sing ngelikke. Kanthi ngoten sampeyan gampang ngene nyidra pustaka Jakpus Piyam Jimat Kimasada. Batu-batu. Yen to mancen kaya mengono terus sarane piye, Kok? Sarane piye? Sampeyan mangambet-ambegan. Mang semedi
kula sing nyuwunke ngersaning sing gawe urip mugi-mugi iso kelakon sampeyan iso kula wujudke Raden Garkaca. Kaya ngopo kok, kaya ngopo? Raden Gatotkaca kok sampun ning suarane ya ora kaya ngoten niku. Gatotkaca kok suarane wadon. Suarane Gatotkaca niku gedhe gandem. Coba sampean mampaning pangandikan, togok ngoten ning suarane nuwun sewu. Dikaya swara priya. Togok kurang gedhe. Togok gedhe sithik. Gede sithik dilus-lus nang mriwon. Bilung cangkem ora. Mboyo kowe iki sing sok-sok ngopo to nang kowe? Toko nas monten niku wis pas. Nah, semanten niku ming kari ngajeke aja nganti cilik meleh. Pokoknya diajeke mawon semanten iku nggih. Iya. Lah nggih, mengke nek soal nek dilengke mawon sok ora ajek kaya ngoten niku. Oh, oh ya lho. Lah iya kaya nggo namu ta. Tinggal dilowe wis cilik dhewe. Lek bapak-bapak tanggal meneh. Ayo. Toko kowe manjing kok kampungku dudu kono Guru Ngamarta. Monggo Gusti kula nderekaken. Mangga Gusti kula nderekaken. Srikandi, kula wonten maring dawuh.
Iku sawetara nggone Syadi didhawuhi dening Pepundhen Pandhawa supaya ngancani kelawan Mbak Yumo aku tunggu negara ing Amarta. Apa to sabab dene sira Sri Kandi ingkang pinilih dening Pepundhen Pandhawa merga Syadi kuwi nadyan wujuding wanita nanging duwe kaprawiran. Mula Kang Sangga kuwi ya yayi gandheng kabeh padha budhal marang Saptawarga. Syadi ingkang prayitna ngati-ati sesanggem maniki aja nganti gawe kuciwaning Pepundhenmu Pandhawa. Nok-nok isaken dawuh. Menawi Kakang Mbok lungkrah kula aturi ngaso uleng dadi ngrondani negari Ngamarta. Nadyan taun ana Windanana kula mboten badhe tilem sak liyep menawi ngantos wonten menapa menapa mangke kula dipun dugani dening Pepundhen kula Wara Pandhawa. Mula Kang Sangga kuwi sing ati-ati ya mung dina iki atiku kok rada ora kepenak. Mergo keprungu swara rijal ingkang munya ing kidul kulon. Suaraning manuk bence mrebeg yen ing talingan mongko kumesar ana jroning ati patobat. Sampun ngantos dipun penggalih mangke menawi wonten menapa-menapa kula ingkang tanggel jawab Kakang Mbok Wara Sri Kandi. Majaku pringgun dani Wo Dewi kula ingkang abyan tulung ngersa paduka Kanjeng Wo Dewi Patobat Gatut Kacamata Raharja iya bibi bibi kebareng kula ngaturaken sembah kula kunjuk bibi iya Gatut Kacamata Tampa pangestu utamanana. Bangun dinggut simpat paripin air nengkasan tursan bibi Gatut Kaca wonten timbalan ana wigati apa dene kowe sowan ana ngersaning wakmu Dewi mugi dados ning kawidinganmu sowan kula dipun utus dening para Pundhen Pandhawa wigatosipun bilih kula supados hamboyong wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sodo mugi dados ning kawiningan bila kini pun mangun candi wonten ning Saptawarga pendak-pendak dipun wangun tansah abrul pendak-pendak dipun wangun tansah gempal miturut ngendikanipun Kanjeng Wo Prabu ing Amarta sarat-saranipun kedah wonten wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sodo tumuntun ingkang putra katimbalan lan kadawan sepados sowan dhateng negari Ngamarta yun ngambil wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sodo Wo Dewi sembahan kula ing Katri kumulo mangrembak ing wadya kurdo kura
Kurdukuro reka kiri kiri Hong Batobat Yunto pancen kaya mengkono Gatut Kaca Wakmu dhewe ora bakal mentul ento nyumurupi apa ing dadi gayuwaning pundenmu Pandhawa ora kelakon Muronten ana sawetara tampan ana pustaka jamus miyang jimat lima sedaya nggih kaget raos semana kula teko garga sesampunipun nampi pustaka James Lima Sada tilar dhateng tata krami tinglar dhateng ganggu boten pamit kaliyan tiyang sepuh tumonten lajeng mlajar sak medal saya negari ngamarta tobat ya Kang Mbok kliyan ana bandi kula bujung Seneng ibumu ngumentolo kalawan sira kulup yongger nanging sing gedhe pangapuramu merga rasa cupriya jroning atiku kowe nganti ninggal marang tata krama agan kowe budal metu saka negara ing Amarta ya ta yen tawe kowe Gatut Kaca sejati nanging eta panjal maring jajal anak ingkang mau bakal gawe ringking para Pandhawa Gatut Kaca sing gedhe pangapuramu tak tibani jembaring luwih dhisik yongger Batogok pripun sajake konangan karo wong wadon ing nang mburine Wara Drupadi naminipun Wara Sri Kandi nika arep wedok ning duwe kaprawiran nawis mumpung durung kadenangan mlajar mawon batobat mandek
ngerek wong wadon maling kowe. Kepisen ayu rupamu nangin jebul geduamu letak keparat-parat semanin jajalanat kue membo manangan aku yang peringgonan itu muli kue nyidro bos toko cabos miang jimat limo soto melayu gemprang kaya kita mbak loba coba tatur ke poro pandowo kunceng langit kelap-kelap katun lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulukir moyak mayik kakang Semar teko sira sowan mungko ngaturake sawijining nom-noman iki sapa kakang niki wau rawuh teng Karang Kadempel sareng kula dangu panjenenganipun sinten aku nami Bambang Priambodo Bambang Priambodo nggih piyambakipun kepingin ngawawu Sudarmo sareng kula tanjihaken ngendikanipun atmajanipun Ndoro Janaka ningkang ibunipun sinten Priambodo namung saged ngaturaken duk nalika semanten Ndoro Janaka madhep Brahmana peparab begawan ciptaning para dewa sami angganggu damel kasutapanipun Ndoro Janaka tumunten nalika semanten jibek bebeke nggale Bathara Narada wekasan Narada tumunten malih kados dene wanita ingkang sulistyaing warna Bathara Narada nampi soting Sang Arjuna inggih begawan ciptaning wekasan gerbini kaya sak tataning wanita dumunten kuwataken jabang bayi dipun paringi namipun Priambodo niki putra pujanipun Bathara Narada ingkang nampi sotipun Ndoro Janaka mila lajeng kaaken bilih menika atmajanipun Ndoro Janaka Arjuna apa pancen kaya mengkono mungguh bener lan ora natur ing Kakang Semar. Wah, Janaka kula gage. Bocah iki tampanen yen panjenengan iki dadi anakmu Janaka. Bang wangaruna ati netrane nganggo rapo ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiamanah engkung sumenggem guling ing
apa pancen kepala nyata kowe ngaran Priambodo? Inggih, Raden. Kula namipun Priambodo, kowe linairake dening Sang Resi Kanika Putra. Duk nalika nampa sating begawan ciptaning nukun kasinggihan mekaten. Ditepungake wae aku Raden Janaka ning aja agahan kowe tumuli rumangsa gedhe, rumangsa mundhak aku putra. Sing jeneng anak Janaka kuwi ora nate semende marang panguwasaning wong tuwa, nang tansah nenggone tembung opor bebek. Mentas awake dhewe ing ngangka sepisan dening ngangka loro. Kepengin ngaku dadi putra Janaka ora gampang. Ora mung watun bisa nyaritakake melawan lelakon itu nalika lair ning alam padhang, nanging kudu iso labuh labet kelawan Janaka Priambodo. Pusaka ngamarta lan pustaka jamus miyang jimbat lima sodo ilang. Yen pancen kowe bisa manggihake pusaka, mesti bakal ndak aku putra kelawan Arjuna. Nang yen to kowe ora bisa nemanake pusaka, taunana Windana kanthi pawadan apa wae aja rumangsa dadi anake Janaka Priambodo. Senengane ora ngakoni mesti gawe ngrekasane Priambodo. Mboten ngaten Koko Prabu, supados tumangkar budinipun kinarya pamecut dhateng raosipun Priambodo. Supados sak mangke upami saged manggihaken pustaka jamus lima sudo, menapa mboten sami kemawon madhangaken lampahipun para Pandhawa. Wah, muga-muga ora tatu atine anakmu Priambodo Janaka. Den prayitna semore resiko balik titiyoni gandayani jiwa Semar kudu menyang endi nggonku ngupaya kalawan pustaka jamus kliwa sodo. Sampeyan iku satriya babaran kayangan lho Den. Sampeyan iku mboten kaya sebaene titah lair. Ning lair sampeyan iku enten kayangan tun dasare sing gembul. Sampeyan iku mboten kok sak lumraing menungso. Sing gembul sampeyan iku dewa kami tuwaning kayiwangan nggih menika Puntrada. Lah ning perkara kaya ngoten kok sampeyan sambat. Lah niku tumrape kula dadi pamecut. Anggen sampeyan duwe niat lan krentek pengin diakoni putra dening Ndara Janaka. Ampun dianggep Ndara Janaka niku nolak karo sampeyan, ning niku dadi panggasah pangungkaling jiwa tum Janaka. Mangning kecipta sampeyan mangresiki ati sampeyan muhun nuwun dhateng panguwasaning dat kang murweng dat
Muga-muga entuk pitutuh teng pundi sampeyan ajeng goleki wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kelimono Dondoro. Taman Sari Negari ing Moy Mantoko Sang Dewi Mustaka Eni ing wis kasembadan Nidra Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada kasingetaken madaning taman ucap nalika semanten dengipun lenggan kagiat kadra kasan dhewe mulat sawanipun Sang Priyambada. Arta saking kudha sang Kurukula yen amuk dosa sang Sri nyuwun pangapunten menika teka wonten satunggiling satunggiling mlebet wonten ing teleng taman negari Moy Mantaka Raden panjenengan sinten dipun tepangaken kula menika nuwun sewu satunggiling titah kliyang abur kanginan mendung kebaratan ing mundi tapan dunungipun inggih mriku papan pernah ing asal mulo bukanipun ing abdi panjenengan sinten nami kula pun Bambang Priyambada Gusti Ayu panjenengan sinten batu-batu nami kula pun Dewi Mustaka Weni kula menika kadang nata ing Moy Mantaka kadangipun taruna sinuwun Prabu Bumiloka wonten menapa Raden dene panjenengan rawuh wonten ing taman negari Moy Mantaka mugi andadosna ing kawuningan Gusti Ayu kana menapa ingkang kula padhi sak mangke dumunung wonten ing Taman Sari Negari Moy Mantaka panjenengan upaya menapa wale-wale menapa destun temen gesang kula wonten ing alam padang ing atasipun kula menika linairaken wonten ing jagat teka kula badhe ngawau dhateng sudharma kula iwadene kula mangke dipun paringi utawi kadhawan supados netepi dhateng kewajiban ingkang sakalangkung awret menawi ngantos kula mboten kasembadan mituruti menapa ing dados ngendikanipun tiyang sepuh tan wurunga kula mboten badhe dipunaken dening tiyang sepuh kula inggih sudharma kula mongko nyatanipun menawi kula mboten dipunaken dening sudharma kula bebasan wastra lungset mungging sampiran sarah mungguing lautan mboten badhe wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada mula ingkang saking menika menawi mboten saking pambiyantripun jengandika sang dewi
sak mangke mboten badhe kasembatan panjangkanipun ingkang abdipun priyambodanipun saged winengku putra dening tiyang sepuh kula sang dewi. Kula ingkang saking menika nyuwun kanthi sanget paduka Gusti Ayu keparenga ami tulungi dhateng jasad kula Gusti Ayu. Larata saking godha sang kuru kula yen amutusa sang sri eling-eling atmaja madukara mila tatamu kalamun kebagusane tan prabeda kelawan ingkang rama duwin gadhahi daya kekiatan ingkang saged nelokaken dhateng manahipun para wanita nalika semanten dangu sang mustaka winangaripun amandeng netraning sang priyambrata kedhep tesmak satemah kapanduk bidoring katresnan luluh penggaling sang dewi mustaka weni sigra nyak ketunggaling risang priyambrata. Tobar tobar. Sareng jengan dika Raden menika paring dawuh ingkang kata-kata. Lampan Maduka menika umami kula tundhukaken dhateng lampan menika kula ingkang lampahi tan murung kula ugi badhe anggrantes kados penggalih panjenengan. Mila saking menika Gusti Ayu keparenga ambebantu dhateng botripot kula. Nyuwun nganti sanget panjenengan maring dawuh kersaken menapa. Mangke menawi kula saged ngaturaken temtu kula badhe ngaturaken. Gusti Ayu, kula kinen ngupaya wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Mungko nyatanipun mapan wonten ing mriki. Mugi parung ngamaringaken dhateng kula. Menapa ingin dados lintunipun kula sagah nglintoni. Batobat-obat. Kaneng anggenipun ngurubat pustaka Jamus Lima Sada menika awrat. Milung lintenipun inggih kathah awrat sabobot kaliyan pustaka Jamus Lima Sada. Sabobotipun ngados pundi? Menawa Paduka Raden sagah nampi dhateng pasuwitan kula. Pasuwitan kados pundi, Pak Tobat? Raden, menika sampun ngapanduk bidoring tresna. Kula mboten badhe serak. Sakawit jengan dika rawuh wonten ing Taman Sari Negari Ngoyo Mantaka. Wiwit menika kula tumuli nggadahi raos sengsem dhateng jengan dika Raden. Kula aturaken pustaka Jamus Lima Sada nanging kula aturi mlujengaken dhateng jiwaraga kula awit menawi katenengan Kanjeng Mbaka Prabu. Tertentu kula dipun pejahi. Kula trimbang kula mangke pejah wonten regaring Mantaka kula aturi boyong dhateng kula. Kula aturi nampi pasuwitan kula mboten kitang dipundadosaken juru panebah pasarean. Kula nderek Raden, kula janji kan paduka Gusti Mustaka Weni. Pun mlebet Paduka Raden sampun kepareng nampi dhateng kula. Nggih. Lajeng sak mangke maringipun menawi pustaka sampun kula taosaken dhateng Jengandika Tanwandi. Nuwun sewu mangke menawi wonten ngadhenanganipun dening Sinuhun Prabu Bumiluka tartemtu kula badhe dipun mejahi. Mila kula nagih dhateng janjinipun Raden Priyambada. Kula aturi manjing wonten ing kalmika.
panjenengan badhe kula boyong wonten negari kula. Ingkang Rama mboten nampi dhateng pismaswitan kula. Panjenengan mboten tinampi maswitanipun dening Kanjeng Rama, ateges Kanjeng Rama ugi mboten nampi maswitanipun ingkang putrapun Priyambada Gusti Ayub. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Kunjing kemaluduk kuntur ketup ing lumbane ngopo mugian datus ngawuningan Gusti kemarang lumun jantung somatu kok Gusti kulengking sinuun yoi maliku semantan Gusti Ayu Mustokawin samun kemarang kuntur wonten ning taman negari ngoy mantoko aku ya wis kena kabari yen to Mustokawin wis kelakon Dusta apa Staka Jamus yang jimat lima sodo saiki piye man mugian dados neng kawuningan wonten satu giling priya ingkang mantun gebang satemah kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa kawanitanipun ingkang rayi Staka Jamus lima sodo dipunaturaken dhateng satriya menawa menika kala wau lajeng sang dewi Mustaka Weni samangke kabuyung dening satriya menika sinuwun wah jan lha kok dadi Mustaka Weni kaya ngono iki piye wah sampean kok ngapura rancang ngajeng lho iya aku bakal kondo karo kowe Petrus nggih gunggu mlayu saka negara iki mau mantoko binujung Prabu Bumi Loka nggih lajeng aku titip pusaka Pustaka Jamus Klima Sada lah terus pun jenengan ajeng ndak pundi aku tak metuke Prabu Bumi Loka oh nggih aturno marang punden Pandhawa lan matur yen to Priyambada bisa ngrebut Pustaka Jamus yang jimat lima sodo Petra nggih Pustaka Jamus Lima Sada iki sapa sing kedunungan
apa sing dijongko iso kasembadan, sing digayuh bisa kalaksanan. Monggo dina iki aku nggawa pustaka jamus lima sorda, apa ya tak go lungae apa ya? Tak gone lunga. Aku ngkoneng dalan topo sedilo nyipto njaluk kelawan pustaka jamus lima sorda nek pancen dayane ana. Aku pengen dadi apa-apa mesti kasembadan. Nih. Heeh, wis esuk, heeh wis ngene. Esuk lah cacak menang cacak. Mumpung Pandhawa ora padha pirsa, wis ben takoke ya wis luweh sing bakal cobane kekuatane pustaka jamus lima sorda. Satrio Bagus takon marang aku Bambang Priyambodo kowe sapa Prabu Bumiluka ayo kowe mboyong adikku mustaka weni apan bakal tak muktekke ora butuh duwe sedulur turase mungsuh kowe bapakmu kudu tekaning pati moro gagi paten ono Priyambo lakon panjang kamu bisa macak mungsuh Priyambodo Kanjeng Rama kula ingkang sampun saged ngunduraken pustaka jamus yang jimat lima sedo Kanjeng Rama Thank you.
priyambada ingkang wis pancen mbuktekake ento putra Arjuna. Yo. Dioyak-oyak wadya bala semono akeh-akeh singkirna mesake bocah e. Yo. Gagah sawo Borobudoro kowe sapa Lukadenta. Ayo negaraku negara Ngimai Mantaka kelangan ratu Gusti Prabu Pemiluka Seda. Demustaka ini glandang karo menungso bagus. Aku belakno. Wah, kelakon penjangkaku njaluk mutar cara piye. Poncanaka landhepe Bitung Penyukur. Durung kerekke godhe kula. Ora metu kok dadak metu. Modar. Wah, tunggal endi? Marebak bangsa mirat keneng sorating surya megolan gunung gunung ketemu ngakal. Wis pokoke anggere paripurna. Ya Semar. Purnaning gati Sura Sudira jeneng Kang Rat. Sura brasta tekaping kula Darmastuti. Rayung samya makarya, rayung samya pinanggih.
Ya Semar pun mboten sah digagas. Kudune rak wonten pas pokoke angel linggawini wangel. Ya Semar, muga-muga slamet sakabeh nggih. Kula ya wilujeng sedaya ingkang menengga wonten mriki nggih. Pinari ngono tentrem ayem lan wilujeng ndara.
penglengram yang nenggang sasongko kumenyar Mangrenggor mikure manggen tanpa siring Helmbang mamas mas muruping langit sono sinawung langen wau pesta mas tantun lambai budha jalan tur tutur katilo tulat-tulat lateng paradya minusita mumpa tatanan niskara karo ngeta menyang jaman purwa benar ditamel auto mangkel kapasang linggo pitu tanpun nggih prambang matungko-tungko marma bangga panggung-panggung sang murweng oto sebebiar dumadining wayang purwa Purwakane ngundhuli naring kruntuting basa denging gunung musu rasa. Yen dinarasaya karaos mulat sayro kang rasa mani, muruhing diri, rasa rumangsa rumangsani, lir jalma ngilu kaca. Jarwo senaga cangjarta becik wis gemelar jroning pakliran. Yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa. Surya tundrung darung yang kartika, brawa kudrating kawasa. Sahari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemanti teman dadi petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram buntanya jawabati ngerbya dadyo pandangi kutu-kutu kalang atoko buron monom yang brotoyo dadyo berana antan bawi calon padang terawangan nari sanggibang rawi ingin ngarsamer bawani jagat Mungguing jagat litan duk mungup-mungup Mungguing ngangrani mikir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilato bumi soyo dangu Sumnu sanggiwang arko Katun semebelak kenan kiri ngabang ismu jenar Kabar bawahnya dari sanggiwang basonto Tangem tuh katun iju Uruyo-uruyo amangku gunung Ingeng biru moyo-moyo Pujuing gunung kini melanggeta lukasi ring prakan cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuta mega tanpa tawis dangu selain kawula dasi den rasang kaya boga arep tegal sawai anglu sulur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulungune hanggiring raja kayane samaneh mung pirembagan samara wangi Sanggih banget kau soyo tangi soyo inggil Katong nari jagat kau sekatong melok Dini mingke belak papat lor gitu Litan kulon Sinari jagat kang sam rebut biodo Rebut tejo, rebut kekuung Parantini datang ke madani Kekuing projo Ing duorowati, ya ing duoroko Ya ing jenggolo manik Marmohong umur kaya satu Tananku kali sewutan jangkep ketigo Krono negara Indrawati dumati saking pulau Babanjaran
singa sampan tu yo benawi tinawi ombak samudra berang lamut kang tanpa pagut pegating paning kapan tok uruting cakrawala wane-wane cangkring bisik samune kineping jurang corong kinepung go sirung kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir anter sason jembar kebeganing pasir gumelari garis pinggir tanem dohang rembuyung ruyu-ruyu karambitri ruwira rinang klapa pratandha bengi subur pasir dan mabur satengati nandur tangkar tu pangkar kawur yang tadi gunung-gunung banjingan hangrang sang langit linggak linggok lampahing tu yang menjel saking sendang-sendang mening tertani ilini tinoro poro paling niti nami waduk bentung-bentung kinaryo hangrani sawah nyampak tegalani norogismo wakil banglain tetanen basan tan ono pemisah cengkang kang solo satya tinanduran tangtu kang ora kapitan yang badari sri aglari masa binal yayah rukri sari kang pinangku pertiwi patokaran itu gue pulau wijeng yang ngerembuin kegodongane hampir woy nganti kaya mangluk mangluk ngawin pitane polo kebendem, polo kesimbar, polo kemantung satya tan keciwo, cinawi dukulan kang maweh kesarasanik diri ingin ngerojo kaya pite ben sang sang rembuk lamun jangka gelari pangonan lamun mati serap surya samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datang omong carangi kandang nganggukin ancing palem labu tepi saking tindak turu jodoh cuti samyo sayek seko kaptia karyo luhuring nuso bongso itu menegaring dorowati wono kengimbangi gunung hanggung rinap somreh lestari lentum urut terak merah sadya dadur guru kaning lingkungan langkung-langkung lampu tuh dinaliti jalno sampe-sampe yang sesanggeman sepen saking tindak sangso sinang soyo tapi ngutu-ngutu anak namung samat sih namakan duyo dinayan sabi jiwujus mapan jatuh yang disipan ingin beri jita maha wujud manung galing cipto kalau sokarso ambabar karyo kengit binasake negari Ndorowati nalika semono lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pamuke lojinawi gemah ripah karto toto toraharjo dasar negari gedhe obore padhang jagate dhuwure sejong tado mangkut sarane turta kasusah monco praja lah sinengga wau ing ngarto sarane ngadil kunjing Ndorowati langkung sampo dosa namring sanata dosa anang sepuluh nama musmestani julur sanuto prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Hari Murti ya Sasra Sumpena ya Sang Kesawa ya Danardana ya Sang Wisnu Murti nalindra gunaing kakunutan kendak gunaing jalma luhur tatanan kula kulih anggapan kasoring sesami yen to ginunggur ing jajan luhur keprabon sadal mangke teng pedhote pinunggal kang kawi carita risajo sarta para mesti nggih natura-tula gadhampar ora mantra-mantra sifat ing bodoro yayah sang iwang Bathara Wisnu ing jawantah binayang beang sanggane hapsara hartari saking kasuwargan pepanggegen pasibane para wadyabala yayah ora ping samudra ing daratan miwadatan kantun sanggani kurano ngatung oleh murut jing Ndorowati ingang sampun kepareng angar somo ingang sampun kepareng nyerbebe pindu soto metarangan suku janggu tekan dodo mabuku susila stowo menikoto warnani kadang noto satru inggar boruji minungko tadi sinopati kidut tanggulani ke murut jing Ndorowati kekasih Raden Setyaki Raden Bima Kunring ya Wresni Wiro tambak Yudho Yuyudono dasar satya sekti kalintang jayani perang bebasan tinatah mendat jiro menter tinubak bengkung sinudo kutub belot datal mokala mendat senopati gedung teranggalan kubro jeng Ndorowati semambung pungkur pilenggahipun nindya mantri moko palsaning raja ada dalam yang widoro kandang rekira patih Udawa ya Sang Kresna Engkara minangka dadi krana nata negari Ndorowati krana nggena wasis
marang tata-tata rakiting negaring Dorowati. Ing jayandir mlebar sang ganing kang samya gantung sibu. Jejel riyel rapet-pepet bibit prasasa apa pandengkul datan poslo. Laben kada maro sibu. Ing alun-alun habitat gendera entek umbul-umbul. Kegitu ra mangendani ya ing munting mangsa lagu. Bayi megar mulut jamur barat ting mangsa. Rendeng tumbahe ngrangkep ke jating arek mangsa ketiga. Parandine katon didemer manem tanono sebawane walang alisik nadyan gegodhongan tarang ngubah samirana dadal mampah kabar sombong sarane mandi gendhi gemblak ger kemasan tasih warang rambut kanthi suwang-suwang pating sareng glap pating sareng ngrimbal kanthi lir mandi raga wayan peksi engkok ing munging pacak suci ora saru malah sari seneng jroning pasewakan. Biar orang suara ini meradung-dung yang ngerangin iwah panggilan ini orang guna karyong lama-lama jeneng datu lewat jeneng Dorowati datak sakuling mangke kawis dengan rawi pun otak gumi manduro sanoto prabu bolo dewa iwisnya satu telungga dadyo kagian penggali sanoto prabu sri badoro kresno sigura merwani mangan dikau kumangru jeneng mangdu sanoto prabu sri badoro kresno ingin derek kababari ngelisan. Tuhan sembah nirimun kapur borisan morbe ngerat thank you.
ning pasir bakan pusana maneka warna Peteng Udyana Myang Pancra Sarwarama Manik Nara Nara Wakta banyo kang so merat kenyaring tejo laliwat sisiring tadi wimbo kekandam re Kati upin maruto mando saparan mangambar Om Mas Ya tari sedeng siniwa Mahasri
Bathara Kresna Pratistheng Dhampar Kencana Srirengga Ning Busana Kinontrang kontrang Masretna Yayah Iwang Bathara Wisnu Sinewoneng Kayanganira Yalana Lindra Medhar Sabda Om Om Niwangsuk mono mati luwe kono sasmintaning sun jagat wasisane Bathara ora mangkuta dhisik Kakang Pati Udawa ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun biji mangarsama Kakang Pati Udawa lho ninggih diweji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madyapada prating delan wonten pangandika paduka amiji dhateng pisuwanipun ing abdi kepatihan pun Pati Udawa keparing abdi cumadung dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndarawati kawula nun Kakang Pati Udawa ya kadiparan nanggone sira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Ndarawati Kakang Pati Udawa menawi paduka dangu bakta tara kiting praja sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayeg saéga kapti akar lungguhing nusa bangsa tuwi negaring Ndarawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning apreng sawanci-wanci praja paduka tempeng marang muka mboten badhe kepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji Kakang Pati Udawa ya dadake bombong penggali ingsun ora liwat pakaran yang utama tindakno selawase lan kaprayogakno anggone ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun abdi kepatihan namung dene lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun Prabu Ndarawati Kakang Pati Udawa ingsun tampah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestuning suntu menapa marang jeneng para Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa sampun lo tampiha karya bombong raos sing manahipun ing abdi kepatihan diweji. Nun amin pasang kaliman tabe tinebine ing ladeni dumawang tawang towang. Koko Prabu ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang raying Ndarawati sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang raying Ndarawati ngaturaken pasegan pono krami. Kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula jagat wasaning Bathara Wayaptara jagat Patik Indra Jala Dewaku ya Yai Prabu Ndarawati ndak tompasung pasegane Yai Prabu akarya bombong penggalipun Kakang Mandura mung ngeparengipun Kakang ngaturake pudi astawanipun Kakang kunjuk ngersaning Yai Prabu Ndarawati Yai Prabu Kresna sampun lo tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang raying Ndarawati Koko Prabu mboten langkung ngasih kecap no anggen jengan dikolenggah wonten ing datul ya projing Ndarawati Yai Prabu Kresna kaya suara kurang prayoga praptaning pun Kakang dina samengko ning projing Ndaraka dil mawonten Koko Prabu keparing ing rayipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa ora liwat
pangestu nipun kakang Tampanono lobo dikecipat paripi dayanono ingkang santosan mugi kasih cakno anggen jengandi kula enggak kok Prabu yo Setyaki kaya usra ora kepenak praptanipun kakang ana negari Ndorowati kadangipun kakang Dimas Haryo Setyaki nyuwun pangapunten diwaji ngabdi kepatihan pun udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu ing Mandura Kakang Pati Udawa ri kasinggihan mekaten ndak tampa mung tiba sepadha-padha awit Baladewa ngrumangsani yen to Baladewa kuwi luwih enom tinimbang Kakang Pati Udawa mula dosa apa ingkang bakal ndak sandeng yen to nganti aku wani nampa sembahe Kakang Pati Udawa malah kosok baline aja sira Kakang Pati Udawa ngaturake sembah kelawan Baladewa sembahe Baladewa wae katur ngersani Kakang Pati Udawa waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten ya sing pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura Kakang Pati Udawa ya mugi kasih kecak nang kanjeng andika lenggah Kakang Pati Udawa kaya wis ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Projing Ndorowati Kakang Pati Udawa nuwun sewu Kakang Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung mrayogi mugi andadosna ing kawuningan sabab saking menapa rawuh paduka ingkang boten cecul ingkang saderengipun sengkan-sengkan datan pepepuyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan ayoko ing Mandura bilih rika lenggah menika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula diangrakit orata kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu soha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Kresna luwenten paring adaw. Ingkang sepisan pun Kakang netepi marang darmaning wong tuwa. Jernyatane praptanipun Kakang Projing Ndorowati. Iki mau tilik marang kayiwananing siadi sak kula warga lan sak gotra negara Ndorowati. Lan bombong penggalipun Kakang. Dene mengkono ya sing pangandikaning Kyai Prabu Ndorowati bakal methuk lawan pun Kakang srana tata upacara ning kawrajan, Kyai Prabu. Yen Baladewa kuwi wong liya ndak kira pantes lamun nampa pasugataning sira Yai Prabu Ndorowati nanging Baladewa kuwi menapa dadi kadang werdane Yai Prabu Kresna sapa wong sak jagat iki ora padha ngerti yen toran antaraning Baladewa lan Kresna kuwi padha-padha putraning sawarga Prabu Basudewa mongko siadi wis mukti ngawi bawana ing Praja Ndorowati pun kakang wis mukti ana Praja Mandura aja mbok bedak-bedake Mandura ya Ndorowati Ndorowati ya Mandura loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Mula pendak-pendak pun Kakang Suwan ana Praja Ndorowati iki pangrasaning pun Kakang tanpa beda pun Kakang kundur marang Praja Mandura. Semono uga sak mangsa-mangsa Yai Prabu Kresna tedhak tetinjo marang Praja Mandura. Ilangno jigo lawan Pekiwu Durgama Sangga Rugi. Mandura rengkuhan kaya dene Ndorowati Yai Prabu Kresna. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya kaselak nata ling raos manahipun ingkang rayiing Ndorowati ngamuninganipun apa ta ing dados sedya paduka. Dene kepareng rawuh wonten ing Projing Ndorowati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging maiwadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayiing Ndorowati. Kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa Yai Prabu wonten timbalan ingkang sepisan pun kakang wis ngaturake yen tata tinjo marang yawananing Yai Prabu sak kula warga dene dungkap angka loro sawaning pun kakang iki sayekti mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan sira Yayi Prabu Ndorowati supaya bisa nambak marang peteng lelakon ing Projing Mandura supaya bisa madhangake kahananing pun kakang mula pun kakang paripaksa sowan ing Projing Ndorowati ingkang wigati nyuwun tulung marang sira Yayi Prabu Kresna supaya asung pitulungan kelawan pun kakang mligine negara ing Mandura Yayi Prabu Kresna ing Ndorowati Anjrah ingkang wis pitorum asiling
samirono mri o sekar kato o ngas kandanyo maweraras renaning griya o o dadosaken kejut raos sing manehipun ingkang rayi Ndarawati. Ing mesinipun kula menika tinemu taruna bebasan nalindring Ndarawati menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Kakawu Prabu. Nanging sabab menapa dene rekenggan sak mangke mekaten piyos sing pangandika paduka. Bilih rawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu nyuwun senjata pitulung dhateng rayi Ndarawati. Koko Prabu menawi kepareng kawedharing akathah. Ngajeng menapa ingkang tumanduk wonten Krajing Mandura, Koko Prabu Baladewa, jagat dewa Bathara. Yayi, kula wonten timbalan ing adhaw. Dadi awruhanamu. Yen to wis watara sak candra iki negara Mandura kaya ketaman pelak ing Jawata. Negara Mandura kaya ketaman pegebluk. Larang sandang, larang pangan, malah-malah akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko madal saliring usada. Wis ora kurang kunungkun kanggone pun kakang ngupaya para brahmana winasesewa sugata. Miyang paranipun supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigar tanantuk karya. Kananing kemengkene iki mau dadekake sapirangan para kawula akeh padha unjuk rasa kira pun kakang ora bisa minangka dadi pengayomaning para kawula sak negara Mandura. Dumlipun kakang mangsah semedi nglakoni tapa brata. Sari narites sesamek ron raja mola bebantal boto sarebak. Nampa wasitaning dewa, sasmitaning dewa ingkang dak tampa, ya mung sira Yayi Prabu Kresna ingkang keduga paring pepadhang tumraping negara Mandura. Mula dak gelak lakuku prapteng raja Ndarawati. Ingkang wigati mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan Yayi Prabu Kresna ing Ndarawati. Mula Yayi pun kakang tulungana. Aja nganti adeking pun kakang minangka dadi nalindra negara Mandura sinurak dening para kawula. Sinengga pun kakang ora bisa ngayomi marang sagung para kawula negara ing Mandura. Pun kakang nyuwun kelawan Siadi awea pitulungan tumrapun kakang. Koko Prabu, jernyatanipun maduka menika kadang kula werda. Kula ingkang tinemu taruna menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe selak namung menapa ing kedah kula tindakaken kepareng mambabaruna dhateng ingkang rayi Ndarawati upamiya kula saged anindakaken bebasan kadhawan minggah gunung utawi manjing tumangan supados beto barang ing awrat mlampahing ing tebih kula mboten badhe selak wonten menika dados dawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabing Mandura Kresna kula wonten maring adhawuh. Dadi uruhanamu Yai. Negara Mandura bisa nirmala waluya temah jati, jati satemah mulya. Yen to kudu tinumbalan ya kuwi pusaka Ndarawati kang aran Sekar Wijaya Kesuma. Mula kenging sangka kuwi
Suwane pun kakang ning Projeng Ndorowati ki mbok ana mulunging penggalih paduka Yai Prabu Ndorowati. Keparenga maringi ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak kanthi marang Projeng Mandura. Kinarya srana waluyaning Projeng Mandura. Aja nganti kahanane negara Mandura iki mau saya peteng. Saya peteng wekasan bisa ngrubuhake adeking kanalindraning pun kakang. Kuwi ingkang dadi wigati ning sawaning pun kakang. Pun kakang nyuwun dawuh sabda tama saka Yai Prabu Kresna mungguh kepiye? Mbok paringake ngampil apa ora Sekar Wijaya Kesuma? Yen to mbok paringake ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to ora dasare apa? Jernyatanipun kakang iki menika dadi kadang werdane Yai Prabu Kresna ing Ndorowati. Nggih. Koko Prabu. Nggih. Saestu adamel kaget raos sing manah ewa semanten. Gandeng menika dados sabda paduka Kanjeng Kawu Prabing Mandura. Tegesipun menika sabdanipun kadang kula werda. Dosa menapa kula sandang menawi kula wantun handuwa dhateng keparang paduka Kanjeng Kawu Prabu. Namung kemawon kula suwun kanthi sanget bilih sowanipun pusaka Sekar Wijaya Kesuma wonten negari Mandura kedah sareng kalawan ingkang raying Ndorowati jalaran Sekar Wijaya Kesuma menika mboten kenging kisah kalan ingkang raying Ndorowati mila ingkang sak menika Kakang Prabu kula suwun kanthi sanget kula caosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma nanging kula suwun samun ngantos supe kula aturi amboyongi dhateng sowanipun ingkang raying Ndorowati ugi wonten ing Projeng Mandura mekaten menggah aturipun ing raying Ndorowati. Gusti Kresna kula wonten paring adawu apa kira-kira ora digawarangake yen to pun kakang ngasta utawa mboyong Sekar Wijaya Kesuma mongko tanpa Yai Prabu Kresna mundhak ngribeti sarta ngrepoti Yai Prabu Ndorowati. Siyadi ndak suwun lenggahing ing prayoga ning Projeng Ndorowati Sekar Wijaya Kesuma ndak gawane ning negara Mandura. Siyadi ndak aturi lenggahing ing prayoga perkara babakan negara Mandura kuwi dadi tanggung jawabe Baladewa. Mula aku ingkang kudu tanggung jawab babakan perkara padhang lan orane negara Mandura. Ya mung kudu kanthi sarana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Ning tak suwun kanthi banget Yai Prabu aja tindak. Aja melu tindak marang negara Mandura. Ndak aturi lenggah ana ing negara Ndorowati. Nuwun sewu, Paha Prabu. Setyaki piye? Saking pamrayoganipun ing raying Garbaruji. Menawi dipun keparengaken dinten samangke Kakang Prabu Ndorowati langkung prayogi nderek tedhak wonten Projeng Mandura sareng kalian kang rayi. Merai mekaten katondo tuwin saged dipun persekaken Sekar Wijaya Kesuma menika mangke mboten badhe kenging menapa-menapa nanging menawi ngantos Sekar Wijaya Kesuma menika pisah kalian Kakang Prabu Ndorowati tanpa ndi mboten badhe sae kedadosanipun ingkang tumantuk dhateng Projeng Ndorowati. Sedagi wonten timbalaning adawu aku matur marang kersane Prabu Kresna, kowe ora usah melu-melu perkara iki. Siadi minangka dadi senopati kuwi kewajibane ming minangka bedeng yen to negara Ndorowati ketaman parang muka. Mula ora usah dadak melu-melu rembugan antaraning Baladewan Kresna. Namung dados atur pamrayogi. Namung apa ora krungu swaramu mriki. Lah iki dalem kadung ngestahaken dawuh. Ngelenging saking menika Kakang Prabu, monggo. Sekar Wijaya Kesuma kula aturi ngasta nanging kula kedah tumut wonten negari ing Mandura menawi mboten nyuwun pangapunten radya welanggen kula badhe nyaosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma Kakang Prabu. Ratune Ratu Tama Adipati Linuwe Pranayaka Tiasa Arjo Panegari becik-becik Parandene tan dadi kaliyasing kala bendu malah bangkit mangkinan dodro rupi tukang reribeti. Sido madyaning pasir wanagun garing Ndorowati nalika semanten kathah-kathah pangandikaning nata agung ing Mandura Sang Prabu Baladewa dinampi ing raying Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna
parang dening mangke dereng wonten pepunta ning pirembagan. Samyo kendel datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana, pratima kedesi golek kencana Mas. Sumana cayaning nata agung kekalih nganti kaya golek kencana. Melenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring maganten wardu jarwa kacang nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba, piyak ngarsa tangepe kuwi kok sebal bonamu. Apa to kang dadi darunane? Kula rumacan kula karang gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sawanipun putra ing Karang Kadempel, Ki Lurah Petruk Kanthong boleh terpepek, terpepek pindha soto metarang anak kaya cingkak Kang Samyo mulat. Marang mbraing para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya mikir jaluk dalan, jaluk dalan, jaluk dalan. Oh.
jagat waisan ini Bathara wayah putra jagat kawa Prabu. Yai Prabu Kresna piye? Dereng ngantos kula nampi kata-kata pangandika Paduka Kanjeng Kawa Prabu menika mboten pangling kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Lho la iya. Lah kok dadi Petruk sowan sore-sore iki nang apa? Mugi pareng lenggah ing langkung mrayogi kula badhe ndangu dhateng sowanipun Panakawan. Awon kados menapa menika Panakawanipun Darawati ugi Panakawan Ngamarta. Mbok Nai Petruk wonten wigatos Kawa Prabu. Yo, Yai. Timbalana. Apa wigatine Petruk kanthong bolo dene sowan ana Praja ing Darawati dina samengko iki? Kawa Prabu kasinggihan. Panakawan Petruk padha rarja sak praptamu. Kanthong bolong Petruk prapta ning Praja ing Darawati. Nonamin pasang kaliman nabi tinebina ing lodeni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tolak manu nyuwun pangapunten sampun ngirimten kula menika satunggiling kawula ingkang kiranging tata krami kiranging subasita dene negari Darawati saweg wonten masewakan agung kula wantun sowan monggo kula menika namung asa derajatipun kula namung kawula Panakawan ora dadi ngopo padha rarja sak praptamu Petro tansah pinangan ing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampan ana. Nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Panakawan Petruk padha rajo sawraptamu. Ndara Mandura, ya aku bendaramu Mandura. Pinujeng Den, bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha rajo sapratamu. Ndara Setyaki wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha rajo sapratamu, Petruk. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara Pati, ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana, Petruk. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Panakawan sumengko pengawak bojolan damar sasi gita ana wong wigati ana wigati apa dene sowan ngersaning nata ing Darawati Petruk yen pancen duwe perlu mara matur marang bendaramu ing Darawati Panakawan Petruk nuwun sewu sampun ngirimten kula menika satunggiling abdi ingkang cumalena ning janjanipun sowan kula menika nek dianggep wigati ya pancen wigati ning nek dianggep boten wigati tumrap kula kok wigati lire piye Petruk sira matur ingkang kaya mengkono nggih nuwun sewu sinuwun kula menika janjanipun tumitah wonten ing Madyapada menika sampun mangabad-abad laminipun kula nderekke Bapak Semar niku ngetutke bendoro-bendoro kula menika wah sampun boten dipun petang. Ngantos sak meniki niki kula ndareki ndara-ndara kula Pandhawa. Kula melu Bapak, kula melu Semar. Kula urip napa wontenipun boten tahu kepingin sing rumangsa kula sak jabane gegayuhane Petruk menika boten kepingin. Kula niku nek urip sak madya. Iya Panakawan nggih. Ning pinten-pinten dinten niki kok merenthul ati kula. Duwe pepinginan sing kepinginan niku kula niku bingung ajeng takon karo sapa upama kula niku takon karo bapak mesti bapak runtik penggalihe ora dadi karepe mesti ndukani kalih kula mula pun pinten-pinten dinten niki kula ampet kula wanek-wanek kesuwang ten Gara Darawati jalaran mboten wonten sing pantes nampi pitakenan kula menika jawi namung sinuwun Prabu Kresna tur kula petung inggih namung sinuwun Prabu Kresna menika ingkang saged paring pepadhang tumraping manahipun Petruk jer panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing ngandhum kabagyan titah wonten ing Madyapada menika ingkang dijuluk Prabu Sri Bathara menika kula omong wis ana loro setunggal Prabu Sri Bathara Rama Wijaya angka loro Prabu Sri Bathara Kresna mongko nek wis dijuluk Prabu Sri Bathara menika titah sing ketitisan dewa titah linuwih sing linenggan para Jawata. Iya Petruk. Lah kok dadi tekan ndi-ndi rembukanmu? Iki janjane eneng apa? Mangkir yen to. Mboten sah kesusu.
Sowan kula ngersanipun sun Prabu Darawati menika badhe nyuntak pangunek-uneking raos kula. Perkara apa Petro? Nek sampeyan iso mangsuli nyoto sampeyan ratu sing pinter tur titis dewa. Nek sampeyan ora iso mangsuli napa pitakonane Petro? Wiwit dina niki sampeyan rasa nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Sri Bathara-ne dilangi. Cukup Prabu Kresna ngoten mawon. Lah kok dadi kaya mengkono, nggonmu ngancam marang Ratu Darawati. Oh nggih, mergo nganggo Sri Bathara niku abot. Nek panjenengan ora iso mangsuli napa pitakonan kula, ora ana gunane kula menika mbiyawarake nek Ratu Darawati niku titis Wisnu. Petro, gage. Kowe takono karo Yai Kresna, aja mbok ubeng-ubengke rembugmu. Takon dijujuk gone wae, kowe arep takon apa? Ora-orane Yai Prabu Kresna ora iso mangsuli marang pitakonmu. Nggih. Niki kula mboten sowang teng Mandura, kula sowang teng Darawati dadi sampean rasa melu-melu perkara niki. Sampean kali kula niku padha-padha dayoh, padha-padha entuk wedang segelas pun cukup. Lho. Ning aku kuwi ratu, nggih, panjenengan kadange werda sinuwun Kresna, ning kula sowang teng negara Darawati ora sowang teng negara Mandura. Ya ya wis Petruk matura. Kula ming ajeng nyuwun mriksa bapak kula niku sapa? Lho. Petro, Nun. Wong sakmene akeh ngerti yen bapakmu kuwi Semar. Nek ming kaya ngotene ora usah wayangan. Ha ngenten iki niku digawe supaya kula niku iso ngerti tenan bapakne sapa. Anes bapak Semar niku kabeh piyai semen iki sudah ngerti kabeh. Bapakne Petro sapa Semar, bapakne Gareng sapa Semar, bapakne Bagong sapa Semar. Niku cah cilik-cilik wis do apal. Ning nuwun sewu, pitakonan kula niku ketoke sepele ning jane pitakonan sing tuwa utawa pitakonan sing abot. Mergo tumrap kula bapak Semar niku ya pancen bapak kula. Ning niku bapak sambungan. Tegese niku dudu bapak kula sing asli. Lho kok sik. Kowe dianak-anake dening bapakmu kok kowe ora ngerti karo bapakmu kuwi apa ora jeneng bocah sing ora ngerti karo wong tuwa. Mangke riyin. Nuwun sewu lho. Urip kula niku wis jaman jim lho sinuwun. Jaman titah durung medhun ana ing jagat niku enten jamaning jim niku Petruk wis urip ning kula lali kula niku mbiyen bentuke kaya ngapa kula dimong karo sapa bapak kula jenenge sapa kula niku lali ane upama kula ngerti kula isih nyimpen fotone rasah takon tekan mriki sinten nek sampeyan iso ngandhake matur nuwun nek mboten wiwit dinten menika sampun nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Lan nyuwun dipalilah Sri Bathara badhe kula agem. Lulululu. Kok jur ngawu gawar ngawur men. Atmajane Kyai Semar Badranaya. Ki Bathara Petruk. Lho. Napa mboten gleleng. Wong edan rembukan karo wong edan wis ora bakal iso dinalar nggo narar sing ganep Yai Kresna. Nuwun sewu nanging pitakonanipun Petruk menika sajaipun wigati. Ha nggih. Nun sewu panjenengan kula aturi paripangandikan. Ning sak ngertiku bapakmu kuwi Semar. Petro, bapakmu kuwi Semar. Mara coba. Saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kali pertitis. Nggih. Kresna karo Petro kuwi tuwa sapa? Tuwa kula. Lah kok kowe takon bapakmu karo aku? Apa mbiyen aku wis lahir? Apa mbiyen aku wis ngerti? Nek lumrahe kowe takon bapakmu karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe. Lah kok kowe takon karo aku? Nuwun sewu, panjenengan titis dewa. Wonten sadurunge bangsaning Jemana niku dewa wis padha tumitah. Mula panjenengan titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku, Wisnune wis preso. Bapak kula-kula niku sapa? Mula sing kula takoni dudu kresnane. Nuwun sewu lho kula jangkar ning Wisnune. Wisnu sing nyalira teng panjenengan niku kudu iso paring dawuh bapak kula sapa? Nek panjenengan ora iso paring dawuh Nuwun sewu, kula ora nrimake alah dene sampeyan ngaku dadi pujangganing para Pandhawa. Alah dene sampeyan ngaku dadi suwing para kandhang Pandhawa. Nek panjenengan ora iso nyalira Bathara Wisnu ngendikake bapak kula sapa? Wah, estu Petruk wiwit dalu menika nganti sak teruse kula arep mogol. Tegese piye? Kula mboten ajeng goro-goro. Ben. Yes, ben. Pripun nek kula wis kebacut kaya ngoten niku pripun Mang Gagas? Lho, saben wayang ra ono Petruke, saben wayang ra ono Petruke. Lah kowe nendi? Aku lho omah.
Mergane kula ora dikandhani bapak kula sapa. Yen nganti ana dewa sing ora trima, ora wedi karo dewa kula. Petruk kok wedi karo dewa ki cara mendi? Nek titah-titah liyane wedi karo dewa. Lah kula kok kon wedi karo dewa? Wong bapak kula Seman niku bapak sambungan kula niku ya dewa. Monggo kula niku anake dewa. Tegas Petruk niku ora ketang sithik isih mambu getih dewa. Dadi kula nek karo dewa niku mboten wedi. Lah nekat iki nekat. Nek mboten nekat mboten ketemu wong tuwa kula. Pun ngoten mawon, mang paring pangandikan. Nek sampeyan iso paring pangandikan, kula matur nuwun, nek mboten nuwun sewu. Kula tetep ora ngakoni Sri Bathara Kresna titi sing Sanghyang Bathara Wisnu. Petruk, nun. Yen kowe pancen anak Semar mara saiki petungen, sarta sawangan kanggo netra batin, kananing penggaleku lagi kepiye? Sawangan, Petruk. Kenyawang iki napa? Netra batin. Batin kula niku ora duwe mata. Lho, lah iya batinmu kuwi ning panyawange netramu iki nganggo batin, aja kanthi lahir. Ning batin, sawangan batine Kresna kuwi lagi padhang apa lagi peteng? Nuwun sewu. Kok saking mriki kula wis padhake batin sampeyan sekringe medhun. Sekring tegese peteng ngoten lho. Petenging batinku yen kowe iso maca tak duduhke bapakmu. Nek yen pancen kowe ora iso maca petenging batine Nata Ndarawati, ora ana gunane kowe takon Nata Ndarawati. Taunana Windanana kowe ora bakal tak wene ngerti bapakmu sapa Petruk. Jaja muntap lir kena tabduka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidup nyomang ngolong coko wadah nani rombranang ing bot. Nuwun sewu, Petruk aja dianggep wong loro saudon telu saurupan bareng panjenengan ngendika Petruk batinku padhang apa peteng, tak sawang katon peteng. Terus kersa sampeyan yen kowe iso madhangake kahananing Nata Ndarawati dina niki sampeyan ajeng paring kabar teng pundi bapak kula. Eh, candhak apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau tapa. Apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau semedi, apa rumangsane Petruk ora tau wong nglakoni. Bareng tak buka mata batinku wel adalah telik Mangindra Jala. Ingkang gagal gawe butek ana negara Ndarawati. Lho Petruk matane kok mencicil karo aku to wong? Mripate Petruk kok mencicil karo Nata Mandura karo piye? Mangger yen, mangger yen. Kula ajeng nyuwun priksa. Ora usah nesu-nesu kula ajeng nyuwun priksa. Sinuwun Mandura mriki betahe aku butuh karo Yai Prabu Kresna. Wigatosipun, aku pengen ketemu karo Yai Prabu Kresna, bakal nyuwun senjata pitulung karo adiku lanang Ndarawati. Sebabe negara Mandura ketaman pegeblok. Negara Mandura ketaman pegeblok. Bisane waluyane remula teng Majati, jati teng Mamulya. Yen to Mandura tinumbalan Sekar Wijaya Kesuma, mula aku nyuwun ngampil marang Prabu Yai Kresna. Terus sinuwun Prabu Ndarawati maringke. Bakal diparingake nanging bareng karo tindake Prabu Kresna uga rawuh ana ing negara Mandura. Terus panjenengan paring dawuh, aku butuh kembang, ora butuh Yai Prabu Kresna. Mula Yai Prabu Kresna ndak atur lenggah ana negara Ndarawati, ora usah melu tekan negara Mandura. Sekar Wijaya Kesuma ingkang bakal tak boyong marang negara Mandura, kinarya sarana waluyaning praja ing Mandura Petruk. Ki dodok saleng perkara ning kene. Dadi sampeyan melarang, melarang ya apa? Wis tak gawe murah. Oh, mboten niku, mboten niku. Tegese melarang niku menging ngoten lho kok ndur larang murah, larang murah. Menging sinuwun prawata anu jeneng iki nduwa keparengane sinuwun Prabu Kresna rawuh teng negara Mandura. Lah iya. Dasare apa kula tak takon? Kula takon karo sampeyan sekarang Wijaya Kusuma niku nggone sapa? Lho, kagungane ya Prabu Kresna. Lah sing duwe arep melu kok ora entuk. Sing duwe arep melu tekan negara Mandura kok ora entuk, dasar sampeyan apa? Aku iso maluyake negara Mandura, apa ora saya apik nek sing duwe nderek tindak teng negara Mandura. Mula kanthi ngalpeteng penggalih Sinuh Prabu Kresna menika awit Sinuh Prabu Ndarawati ora dikeparengake tedhak dhateng negari Mandura. Ming sekarang Wijaya Kusuma sing diparengake tedhak wonten negari Mandura. Lah niki ingkang mengakibatkan ben sananane le omong to. Niki sing jalari Sinuh Prabu Mandura niku utawa Ndarawati niku peteng jagate mergo ora wani arep wangsulan karo sampeyan, mergo duweni unggah-ungguh lan ngurmati karo sampeyan minangka dadi kadang merdo.
Mila dinten samangke nuwun sewu, Petruk minangka wakiling Sinun Prabu Darawati uga kepengin supaya Sinun Prabu Darawati tedhak teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijaya Kesuma. Nek Sinun Prabu Mandura mboten keparangke Sinun Prabu Darawati tedhak wonten negari Mandura saning katon mawon. Ora sah Sinun Darawati Petruk sing kudu melu tedhak utawa rawuh teng negari Mandura sareng kan Sekar Wijaya Kesuma. Wah, dapurmu Petruke kok rawuh. Lho, la ya sa ora-orane men rada gleleng wonten. Kula sing melu tekan rika nekseni anggen sampeyan badhe maluyaken negari Mandura saka pegebluk lumantar Sekar Wijaya Kesuma. Lho kok sik aku tak takon karo kowe derajatmu iki apa? Mengatasi Petruk kok dadi wakiling ratu Darawati iki derajatmu iki dibal 27. Kowe wong elek, wong nyolok mripat kok ning batur kok dadi wakiling ratu Darawati iki anggepmu kok iki apa? Nuwun sewu, kula sing entuk palilah Sinun Prabu Kresna. Arep kula ning derajate ngaceplek, arep kula ning derajate mung wong elek. Ning nek wis entuk palilah Sinun Prabu Darawati, kula tetep kudu melu teng negari Mandura minangka wakiling Sinun Prabu Kresna. Nek ora dikeparengake tau nono windonono Sekar Wijaya Kesuma mboten kenging wal saking kancing gelungipun Sinun Prabu Kresna. Lho, ya Prabu Kresna piye? Nyuwun pangapunten sampun kula pasrahaken dhateng Petruk kok Prabu. Lho, la kok tadi kowe malah masrahke perkara iki malah Petruk iki kowe oleh percaya Petruk timbane Baladewa. Nyuwun pangapunten Petruk wis sak karemu. Aku ora ngerti perkara iki. Oke, oke. Oke apa? Kan ora tu kok oka-oke. Pun ngaten mawon. Pripun? Lho, kowe ora kena melu nang negara Mandura. Nek mboten kenging melu teng negara Mandura, Sekar Wijaya Kesuma ora iso wal saka negara Indrawati. Lho, lho pripun? Yen ngono kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ajeng panine gandeng sampeyan wis ngarani Petruk wani nyuwun pangapunten. Tinimbangane Sinun Prabu Darawati kelangan Sekar Wijaya Kesuma. Nuwun pangapunten Petruk sing minangka dadi tumbal padaling Praja Indrawati kula ikhlasaken. Wah, panusmane jajalanat. Iblis lanat. Petruk kandung bolong panik kalau noto Mandura Prabu Baladewa yang ngurus jadi pepalangin noto Mandura Petruk kandung bolong ilang Petruk aku bayang Sekar Wijaya Kesuma buat saya bongok-bongok teng riki bongok-bongok teng jobo kali kula mau wah ini anak ini tapi teng jobo ampun teng riki iki kok kagan banjur maju nggon musowan nyuwun palilah. Palilah apa? Badhe ngrencangi Petruk. Wis rasah. Ora sah ngrewangi Petruk, aku percaya Petruk iso ngrampungi perkara iki. Nanging sebab menapa kok Prabu Mentala dateng kadang merdo kok Prabu Mandura? Setyaki, upama tak kandhake ning kene, mestine kowe perlu bukti. Lho buktine tututana Petruk nanging sawangen saka kadowan. Monggo yen ana apa-apa ing tumanduk kelawan Koko Prabu Mandura, kowe matur kelawan pun Kakang. Lho nggih, ngestahaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Lho nggih, Koko Prabu.
Nyuwun mampunten Dioji. Kepareng munjo atur sang Paduka Gusti kula ing sinuwun. Kakang Pati udo arep matur apa? Menapa menika mangke boten anjalari kriwikan dadi grojokan, geguyon dados tangisan. Kakang Pati Udawa, apan kudu kaya mengro lakon ing kene manduk ning Projeng Ndorowati kepareng Paduka. Tatanan para kawulan para wadyabala aja ngantun ing kesempyok ing aradan. Wis ben Koko Prabu Mandura ingin bakal ngerangkani Petruk Kanthong Bolong. Nah, wonten menapa menapanipun? Aku ingin tanggung jawab. Nuri, kestangen dawuh. Menawi aja kupaten nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Paitudawa babar pisan budhalna kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton kawula nuwun parmadhal pasilan tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Paitudawa. Purna gati ning pananggilan. Sang Ngutarsa kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhalaken sangganing kelomban cedhi. Manggung ketanggung Jawa Palara-lara ing saming ambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa gumebyar busarane kasrating sang Hyang Pratangga Pati.